Nyun sewu sanesipun nadyan paribasanipun sak kranjang koplak ngripun paring mangandikan. Badhe kula lebetaken komprenten wonten ing kuping kiwa medal wonten ing kuping tengen mboten badhe kula agem. Nanging menawi nadyan namung sekelimawan janipun Sinom Prabu Darma Kusuma menika nyembadhe kula candhi nggo jimat. Weh, la iki wong wadon ngeyel iki. Dikon bali kok malah tembunge ora penak. Kok Prabu sabar, menika wanita lho. Wayu wadone ngeyel tapuki wae. Harus wae jajal anak. Wong dikandani ape-ape kok malah sak kranjang koprak dengkulmu atos.
Wong-wong rondang ningkang sasongko kumenyar Buri manggen tanpa siring Mas, mas murubing langit Lain awi kena mas tu pun rombong sidem. Awi kena mas tu silat meribang jagat karono silang tondo. Kau si saning bisono. Sono sinawung lang blopes cemas tertantun lambaik budu. Jinantur tutur. Katilo tulot tulan melap teng baratio. Minun si tompo mamanan miskoro. Karono gitum yang jaman beruo. Pinar ditameng lalu tomang ketekap pasaran ing gebito. Tan mundur geng prahambang matumpo-tumpo marama banggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang murwo purwakani gondoli narik runtuting boso dungeng gunung musu roso yani naraso yokaraos mulat sari rohan roso wani purhing diri roso rumongso rumangsani lir jalmo ngilu koco jarweh mus rinangkup cain cari tulo benjifus gemelar jurning pagliran yaitu sejantin hamriksani pagliran ringgit purwo suryo cundun darum yang kartiko pinur buku drating kawoso sarira trihanyu dari bawono purwa tekeng duk sino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerbya dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo dadyo beranangan tanpa wicalan padang terapang asunari sanggiwang rawi ing asa merbawani jagat mungging jagat witan tuk mungup-mungup mungging hanggrani wukerabang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggiwang arko katun sama belak kanan kiri ngabang ismu jenar kamar bawah senari sang iwang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kini mulan gendaru kasih ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawis dangusulah hingga wlo dasi denir arsa ngupoyo bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah berdeti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawan yang nopi rembagan somorwangi sangi bangar koso yudhangu so inggil katos nari jagad puskaton melok dinging kebal papat lor kibul hitan kulon senari jagad kang samrubut yudho rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono ngemadani kekuungin projo ingindro prasto yonegari ngamarto
ya brojeng Cintaka Pura ya ing Batana Kawarsa. Ngumpul garis 100 tanantu kali 1000 tanjang kepetiga. Krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasapan tu ya benawi tinampi ombak samudra biru anglangut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cakrawala. Wane-wane jangkrik ing wisik samene kreping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susung pek selawet yang sarang burung. Wonten ugi pasir sas antar sasmo jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo karang gitri. Royo-royo ning kelompok penaton lumbi besubur. Pasitan mawur sat tengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjangan hangerang sang langit. Linggak-linggok lampahing toya ngemejil saking sendang-sendang. Mening tirtane iline pinara para prayu tinampi waduk bendung-bendung. Kinalih wengi ing sawah miang pategalane Narakisma. Wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sela. Sadaya tinanduran tantu kang murakapi tandya Bathari Sihaglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinanggu Pertiwi. Pategalane nunggu Palawija nganger mbuyung gegodhongane. Hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning dhewe. Ingon ngorojo kaya piti iwen sang sanger boko lamun siang agelaring pangunan lamun manci serap Surya Samya mulih marang kandangi dewi-dewi datanono carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak Durjana Cuti Samya sayek sepo kapti akaryo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta wana gumimbanging gunung hanggung inek somrih lestari ron tumurun trah tumerah sadaya dadi regu-regane lingkungan. Langkung-langkung lampu totinaliti jalma samur sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamakan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing sijiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging binasake negari Ngamarta oleh Kusuma lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukusé turta ado kuncarane turta kasus reng monco projo lah sinten to wau ing asta pisaraning adil projo Ngamarta merangin ucapno dosa namaning sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata Prabu Sri Dharma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sangajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nata lamun alendra gunung agung tan kendhap naning jalma luhur datang kulungkul andhap lan kasoring sesami. Yen to ginunggih wayahing jajahan, luhuring keprabon sadalu mangke teng pendhete pinunggal kang kawicarita. Risa juga parang lenggah dampar pinanti kencana pinanti sesuknya lo werna lelemeh babut permadani sinobaran sari sari kongas nundur ditulisan jebat kasturi dinayap sanggaring probyodo manggung ketanggung joko paloro-loro ingeng samyong ngampil upacaran ing keprabun banyak dalang samung galing kato asti manggung kang samyong rukmo kinebutan laring manyuro kanan kiring ora montol-montol sipating ubodoro Yayasan Iwang Bathara Dharma Ngejawantah ing jayandir melabar sanggaring para nayaka para kawula miwa para punggawa megambir melabar yaya samudra datan potebi miwa datan kantun sanggaring para anung-anung tunggulin projo tuwin sanggaring para kadang ing ngagelah bergagah yaya prayit ning kewo menikuti warnane kadang noto satru yang jadi pati Raden Haryawerkudara ya Bima Sena ya Brata Sena ya Wija Sena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga dadan kantun pisuwanipun panengahing Pandhawa satru yang madukara Raden Harjuna
Duni keng sampun keparang nyerpepeh nyerpepeh pindo soto metarangkan ora giling pandu Raden Akula Sadewa Raden Pinten Tangsen ing jayandir mlebar sanggaring para naika samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kada marasiba ing alun-alun hamlidat gendera runtek umbul-umbul kekitra kangen dan yaya mundur mongso labu baik megah bindu jamur barat yang mongso rendeng tumbak yang ngerangap ya jati ngarangnya mongso ketiga barat diri katingal tidem jinem madani pasiwaka negari ngamarto naden gegodongan tangan ngobah samirono datar mampah kabar somong suara ning pandi gending gemblak keromasan tas kepar ngambur kati suang-suang pating sarang gelang pating sarang gil gandil manjologo lawan peksing ke munyeng pacak suji nulasaru malasai seneng jeling pasiwakan kucapo naliko semantan kati arawi punoto agung ing dorowati sumawono noto ing manduro prabu bolotriwo dadyo gupuh-gupuh noto ing amarto ang acara ini nggak ingin ngeroko kekali sigra merwani pangandikan noto ing amarto prabu bolotriwo dadyo kumangru jeling pangandiko ingin dari kababaring lisan Oh.
kanjeng rawu paduka kanjeng koko prabu jimat semban kula koko prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para ngaturaken pasegan mono krami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu jimat semban kula koko prabu pengayoman kula ing Dwaraka ya jagat mangestu para wayah bener jagat nunggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi Prabu Darma Kusuma asong pambagenipun yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula ing Amarta yayi Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahono kabagyaning gesang kula koko prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok-nok meninggi yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Ngaraka Indrawati dinten sakmangke menika yayi sumawono koko prabu mandura katuran karaharjan tedhak paduka wonten projeng Amarta koko prabu Baladewa jagat kawasisaning Batara Wayatur jagat Pati Indro Jolo Dewaku iya iya tansah penyayangan yang kami dadan niring sambi kalau sewani pun ngoroko yang manduro manggio widodo sewan kulo niskolo namun keparang ngokulo ngaturakan salam taklimi pun ngoroko yang manduro kunjuk ngersopat kaya yaji kadang kulo yang ngamarto iya iya Prabu Punto Dewo koko Prabu kulo cancang pucak ingweni dumawain wijang rumekerting werdaya sastra ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu yayi prabu ngamarta sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ngeroko ing mandura wonten ing datul ya projeng ngamarta dinten sak mangke menika yayi wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku Werkudara iya Dimas kadangipun kakang yayi Werkudara yen to siyadi ngaturake sembah kawan pun kakang akeh peranganing para nayaka punggawa munggah yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ati nanging lamun siyadi ngaturake sembah kawan pun kakang aja lara atimu ya Dimas lamun sembahing siyadi ora ndak tampa apa sebabe ora nampa sembah Werkudara apa pancen aku nandang luput apa pancen aku nandang kleru yen pancen aku nandang kleru klerune nggon apa luputku nggon endi mura kaki paringa dawuh aku mbok paringi pidana ora bakal selak Werkudara apa aja kantuk ati kadron penampa yektene sira nyayi ora nandang luput kawan pun kakang nanging kok rada beda wae bedane ngonopo Werkudara para priyagung nayaka punggung yang padha lenggah semene akeh luwe-luwe para kawula wis padha ngerti kabeh lamun ora ana ingkang sira sembah kejaba mung sang dewa ruci ya sang ruci Bathara mongko ora ana titah ana ing jagat ingkang kuat nampa sembah ing Dimas Werkudara lha kok dadi sira siadi ngaturake sembah kawanipun kakang mengko yen to nganti nata Ndarawati nampa sembahing Werkudara mengko gek ana apa-apa ingkang tak sandhang mula aja lara atimu sembahmu ora tak tampa ning pangestune Kresna tampan ana ora sudi ora sudi lire piye kowe ora gelem nampa sembahi kadang taruna upama kowe tinemu werda kowe tinemu tuwa mene ana pangestu karo sing enom pangestumu ora bakal dayani apa-apa mula gandeng kowe ora nampa sembahi Werkudara ora usah mengestoni karo Werkudara jagat Dewa Bathara adile pancen kudu kaya mengkono ya to tinimbangane pangestune pun kakang ora mbok tampa nadyan rada tida-tida penggalingipun kakang rada ragu-ragu rasaku sembahmu tak tampa Werkudara ning pangestune pun kakang tampan ana wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke kose to pengestu kok kapan-kapan dijupuk iki arepe piye? Wah, kowe nampa sembahe Werkudara kanthi rasa tida-tida atimu.
Mula pangestumu tak tompo ya apik ora ya ora apa-apa. Wis rasa dadak kokian gunung Bertresna. Pendak-pendak Werkudara ngaturi sembah. Mesti tok gawe perceko kaya mengkono. Mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tambah nono kanthi lega legawane ngati. Werkudara. Iye. Sembahmu tak tompo kanthi lahir batin pangestuku tanpa nono. Ndak gegem dadi akeh jimat. Bule kakangku aku ngaturke bekti. Bule kakangku. Aku ngaturke bektiku katur. Bule kakangku. Koko Prabu? Iye. Mereka dulu ngaturakan sembah kok mboten dipun wangsuli. Panjen tak jarak. Loh. Sebabipun menapa? Loh, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Baladewa, Waning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, Raden Karsana kuwi jenengipun kakang kabeh. Lah kok mung ngaturke sembah kok sirikanipun kakang disebut sak nggon-nggon. Bule kuwi ciri gethekipun kakang. Aja disebut sak nggon-nggon, aku ora trima, aku ora seneng. Oh, Werkudara. Nggih. Mbok yo sing apik. Koko Prabu ki asmane akeh, Baladewa, Balarama, Jaladara, Kusuma Waning Pinta, pi asmane Koko Prabu kabeh. Aja mbok sebut bule. Bule kuwi sirikane Koko Prabu. Lah kok siadengan terus sembah kok nyebut bule? Monggo Koko Prabu kuwi disebut bule kuwi ora seneng. Mula aja nganti nyebut bule, njaluk tulung Balenara ping 1000 wungkas. Kono meneng kene malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen panjenengan ora gelem disebut bule, kaya aja nesu karo Werkudara. Lho, ning nesu harus sing gawe urip. Mergo kowe tinitah ning jagat wujute bule, kena ngapa? Rasamu ora trima ning kowe mung meneng wae. Nek panjenengan kowe ora gelem dilairake wujud bule, kowe gugato ning kayangan, gugato karo para dewa. Ngeling ana wong urip ki mung kekari nglakoni, urip ora njaluk, urip ora ngemis, urip ora utang. Urip ming sak derma urip dene sing pangering penguripan, sing gawe jagat. Mula diwujudke apa wae, kowe ngucapo syukur. Kowe diwujudke bule kok gresula atimu. Tegese kowe ora nampa penguripane sing gawe urip. Wis malah tekan dindi iki. Yo, Werkudara tak tampa. Pangestuku tanpa nono, tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa pangestunipun kakang tanpa nono. Kula pundi nggo jimat. Koko Prabu mandura bekti kula kunjuk. Yo, Janaka tak tampa pangestunipun kakang tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu, sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih, sembah bekti kula kunjuk. Yo, kembar tak tampa. Pangestunipun kakang tanpa nono. Yo, kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang mandura tanpa nono kembar. Kula pun dinggo jimat paripe ngene, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Yayi. Kadreng raosipun ingkang raka Indrawati. Sasampunipun kula nampi nawala saking madya Yayi Prabu, bilih surasaning nawala rikelenggan sak mangke ingkang raka tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapta ingkang kajangka, mboten wonten osi ing manah kula kejawen namung. Mugi keparenga sak mangke wonten marendhawuh menapa. Menawi wonten wigatos kinodo kababaraken dhateng ingkang raka Indrawati tumunten hamba barana ingkang sejati ingkang raka nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Lun pamanten Yayi. Ingkang sedunipun kula menika mboten nampi timbalan pun paduka Yayi Prabu paripaksa kula nderek sowan wonten negari Ngamarta. Inggih krana nalika semanten ingkang raka ing Mandura ing mengajab nedya sowan dhateng Projeng Durawati parandene Yayi Kresna sampun tata nedya bidal dhateng negari Ngamarta. Tumuntun ing raka kakanthi sowan dhateng negari Ngamarta. Babar pisan sinambi-nambani dhateng oneng ing raos ing raka ing Mandura ampan sampun sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negari Ngamarta. Malah sak mangke menawi dipun parangaken wonten menapa Yayi? Dene paduka miji sowanipun kadang kula taruna ing Durawati Yayi Prabu Kresna. Keparung ambabarana ingkang sejati ingkang raka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati ing riklenggan sak mangke. Lan mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun anggen kula ngempalaken sangganing para sepuh, ngempalaken sangganing para kadang.
estining manah menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur minangka wakilipun kadang kula ing jodi patipun Werkudara. Lho. Namung dapur wakilipun kadang kula pun Werkudara. Inggih kasinggihan mengaten. Werkudara? Nggih. Mengarep matur para sepuh iku dadak wakil karo kadang mutuwa ki sirmu piye? Wah, aja nganti kleru. Ngelingi Werkudara kuwi wong kasar, wong dosa, wong kau. Yen nganti kleru nggonku matur marang para sepuh, monggo mundhak ngisini-sini. Mula kabeh penjangkaku mau bakal tak aturake lumantar pengedikaning barep kakangku. Ngono Dimas. Yo. Salajengipun ngados pundi Yayi? Koko Prabu ngemuti bilih sawetawis negari ing pringgondane menika mboten wonten ingkang nyepeng bawat peperintahan. Saguguripun Prabu Arimba dubugi sepriki negari ing pringgondane menika gutang tegesipun dereng wonten alindra ingkang lenggah dampar. Nalika semanten aturipun kadang kula pun Nyai Arimbi bilih sak mangke nedya gadahi gegayuhan jumenengaken inggih menika atmaja kula ing pringgondanipun Gatotkaca. Lenggah dampar keprabon ing pringgondani tumunten kadang kula panenggak pun Werkudara sowan dhateng negari Ngamarta njumbuhaken dhateng menapa ing sampun dipunaturaken pun kadang kula Yayi Arimbi tuwe nyuwun panglimbang ingkang ngrok rayi pun Dharma Kusuma menawi lampahanipun kedah kados mekaten menika miturut paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kresna kakangku, Werkudara piye? Ngelingi yen to negara pringgondane wis sawetara wektu ora ana ingkang ngasta bawat pemerintahan. Kowe weruh dhewe kawula pringgondane ngibarati kaya dene sapi ingkang ilang suwe padha pating slebar ora karu-karuan. Sawetara akeh sing padha ngayom marang negara liya. Sawetara akeh sing padha golek pangan ana ing negara liya. Merga pringgondane ora duwe nalindra ingkang isa menengko dadi pengayomaning para kawula. Mula gandeng niati Arimbi kaya mengkono. Ora jeneng aku ngojok-ojoki. Nanging bojoku Arimbi nalika semono tak dangu. Apa to sababe? Dene Arimbi bakal wani jenengake Gatotkaca. Jalaran mergo ana sumpahe kadang brojo sapatine Arimba. Ya kuwi brojo dento lan brojo musti. Ingkang ora bakal ngucik kemraboning pringgondane. Tumuli dipasrahake purba wasesaning praja marang Arimbi. Mula kang sangka kuwi tak pikir-pikir, tak gelar lan tak gulung apa sing dadi niati Arimbi mau pancen wis bener kanggo nyelametake negara pringgondane aja nganti rusak mergo ora ana nalindra ing ngesuwi marang praja ing pringgondane. Mula tumuli bojoku Arimbi bakal jumenengake si Gatotkaca. Nanging aku ora bakal keri tetarenan karo para sepuh. Mula Kresna kakangku tak aturi tindak mrene. Ingkang wigati ora ketang sekelimah paringa dawuh karo Werkudara. Munggo penemumu piye? Apa pancen wis bener? Apa pancen keliru nggonku bakal jenengake Gatotkaca marang negara ing pringgondani? Kresna kakangku. Koko Prabu, sumangga kula aturi paring dawuh. Menggah kados pundi pepanggih paduka Kanjeng Koko Prabu Wilajagat Dewa Bathara Jagat Mangestu Ngoro. Nggih, Yayi. Mboten ketang namung sklimah mangke kula badhe munjo atur sang paduka Yayi Prabu. Namung atur kula ing badhe kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu menika kebak ing panglimbang tuwin pamitang sabab kula menika sampun cepuh. Sampun kinten kula menika mangke sembrono anggenipun badhe paring pemanggih dhateng kadang kula pun Werkudara. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Mandura. Nggih. Sadèrèngipun ingkang rayi mun jatun sanipun kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Menapa wonten pemanggih saking paduka Kanjeng Koko Prabu? Yo, yen penemunipun kakang kabeh mau mung tinemu becik. Liripun becik kados pundi? Bener, Yayi. Yen sewijining negara kuwi ora ana pengayoman. Sewijining negara ora ana nalindrane. Siji, pranataning hukum bakal luntur. Kapercayaning kawula marang kedaton utawa projing pringgondani suwening suwe bakal ora percaya, suwening suwene bakal luntur lan ora percaya meneh marang adeging projing pringgondani. Mula aja nganti cures kedatoning pringgondani. Monggo pringgondani biyen kuwi negara ingkang agung, negara ingkang ageng ingkang diasta dening sawarga Prabu Trembaka.
sakstruting Prabu Trembuka diasta dening Prabu Arimba. Kuwi mujudake negara ingkang gedhe. Yen nganti seprene ora ana nalendra ingkang ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani, ora ana nalendra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning projeng Pringgondani. Kuwatiring pun kakang yen saya suwe Pringgondani bakal rubuh. Tegese ilang musna mung kari jeneng. Apa ora jenenge maneman? Koko Prabu mengkaten. Yo. Mula saka penemuku iga pertile Arimbi ingkang kaya mengko mau bener. Apa ingkang diaturake Werkudara, taren lawan sepuh para sepuh mau ya wis bener. Tegese ora bener tumrape awake Werkudara dhewe. Nanging Werkudara golek bener ingkang sejati. Kasinggihan Koko Prabu. Yo, Kresna. Yayi, kula wonten tinimbalan ing dawuh Koko Prabu. Jumbo kramono samun dipunaturaken Koko Prabu Mandura. Bila menapa ing dados niatipun ngadang kula Yayi Arimbi menika tumrap ing Ngroko Indrawati menika sae. Tumrap ing Ngroko Indrawati menika sae. Nanging wonten pamitang. Wonten pamitang ingkang sampun ngantos katilar setunggal. Jumenenganipun Gatut Kaca menika mangke kedah wonten pasarujukanipun para kadang-kadang brojo tuwin paman-pamanipun turasing Prabu Trembuka menika langkung sae. Ing ngangka kalih jumenengipun Gatut Kaca wonten garing Pringgondani menika ugi sinengkuyung dening para kawula sak negaring Pringgondani sabab madheging nalendra, madheging pengarep menapa kemawon menika menawi boten dipun sengkuyung dening para kawulanipun menika mangke boten badhe sae kedadosanipun. Koko Prabu kasinggihan mekaten sabab Yayi. Negari menika saged sebut sentosa. Menawi tetiganipun tigang perkawis menika saged manunggal. Telung perkara sing piye? Siji ratu, loro nayaka, telu kawula, Werkudara. Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Iya. Siji nalendrane bar budi bawa leksana, tresna marang kawulane. Mongkon duwe nayaka ingkang tansah tuwajuh lan bekti kelawan kewajibane minangka nayakaning praja. Tegese nayaka mau ora nate nenggokke dawuh ratu. Nayaka mau ora nate nglewar saka parintahing nalendra. Apa ing dikendhikake dening nalendra, nayaka tansah ngestu padha. Kanthi kaya mengkono, kawulane bakal tentrem, kawulane bakal ayem mergo percaya karo nayaka lan ratune. Nanging Werkudara, parintahing ratu wis becik, ratune wis bar budi bawa leksana, nek nayakane tansah tumindak nglewar saka kewajibaning nayaka, kang mangkono kawula padha ora percaya marang tumindaking ratu. Mongko ratune wis apik ning merga saka pokal gawene nayaka, wekasan kawulane ora percaya marang ratune. Mongko ratune saktemene ora luput ora kleru merga saka pakartining punggawa ingkang tansah kepengin hanjunjung sarta amblendhokake wetenge dhewe. Wekasan nenggokake perintahing nalendra. Upamane kaya dene tembung kontol dikandhakake dandang, dandang dikandhakake kontol. Dawing nalendra ora dikendhikake sakwutuhe nanging mung diponto-ponto kanggo srana kabejane awake dhewe nayaka mau. Wah, yo. Naturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mula Kang Sangka kuwi sadurunge Gatut Kaca kajumenengake nata ning negoring Pringgondani, luwih becik dibiyawarakake mring sagung para kawula dasih negoring Pringgondani. Dibiyawarakake Dimas. Yen nganti mengkus akeng para kawula padha nyarujuki lenggahing si Gatut Kaca kuwi luwih becik enggal diwisuda ana negara Pringgondani. Nanging yen to peranganing kawula luwih akeh, yen to Gatut Kaca ora disarujuki lungguh dampar, Yayi kebak ing petung meneh glejan sarta petung-petungan nganggo nalar sing ganep mengko mundak ora prayoga tumraping negaring Pringgondani. Dimas, yo kuwi bener Werkudara. Aja banjur mung kepengin ngoyak marang derajat pangkat suwaraning para kawula ora digatekake. Aja. Lan tak jaluk sing jujur. Yo. Yen pancen Gatut Kaca kepengin ditresnani dening para kawula, kudu bekti marang negara, kudu akeh labuhane tumrap negara. Kudu ngatonake labuhane tumrap negaring Pringgondani. Yo. Kawentar lan tresnaning para kawula ora mergo akeh brana picis ingkang diwenehake Gatut Kaca marang para kawula. Ning merga kawula niteni marang lelabuhane si Gatut Kaca, kuwi luwih apik, kuwi luwih awet, lan kuwi luwih becik. Baladewa kakangku ya bakal tak estokake dawuh. Mula Kang Saka kuwi, Dimas, yen pancen wis niat garwamu
Si Harimbi ngene bakal jenengake Gatut Kaca apa ingin dikendhikake dening Yai Kresna lan tak aturake marang Si Adi mau lakonana supaya besok umpama Gatut Kaca dadi ratu nang negara Pringgodani langgeng ngene dadi Nalindra ora bakal diobah-obahake dening pakartining para kawula. Werku durung ngono. Yo Kresna hakang ngestokake dawuh. Lah iki malah aku gumun. Sing dadi rembugan ning mawi sewakan negara Ngamarta dina samangka iki ya kuwi anakmu si Gatut Kaca. Lah kok marah ora katon ki bocahe menyang endi? Wah. Wis sawetara telung candra iki Gatut Kaca minggat. Mbuh menyang endi papan dununge? Aku ora ngerti. Lho, Gatut Kaca mendran? Yo. Apa Si Adi ora budidaya? Ngopoyo menyang endi dununge anakmu lanang? Lho, Gatut Kaca lunga kok ora tak goleki piye? Wis ora kurang-kurang gua nyebar perjurit telik sandi supaya ngupaya marang Gatut Kaca para dene gagar wigar tenan tuk karya ora ana ing ngerti menyang endi dununge Gatut Kaca. Lah terus kepiye Dimas? Ya wis ben dasar bocah wis gerang nek arep minggat ben minggat arep mudar ben mudar wis ora pantes werku doro gateake Gatut Kaca. Anak kae wis tu mangkar pikire endi sing ala endi sing becik wis bisa dipetung. Yen pancen niate lunga saka Pringgodani mau becik muga-muga entuk dalan kabecikan. Nah yen holo wah ilang-ilangan dok siji muga-muga kesrandung kesrimpet ana ing dalan. Yen perlu kudu totoh nyawa nyawane bocah mau ditotohke tak ikhlaske yen pancen pakartine lunga saka negara mau mung bakal bebutek banyu bening. Kresna kakangku sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrakit nawang sesongko nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurdo-kurdo reka kiri-kiri pro nanggono magawi oglari rawang-wang ong tidak madaling pasiwakan negari Ngamarta Samyo midhangetaken pangandikanipun Nata Mandura, Nata Ndrawati tuwin Raden Werkudara. Satemah karya legeg madening pasewakan tidhem jroning pasewakan negari Ngamarta. Sakathahing para kawula datan mubah, datan musik samyo midhangetaken pangandikanipun para priyagung ing sami lenggah wonten ing Datulaya. Kasaru geger njaba. Pak ngasuntang ming mriku kaya sebran bonamu apa to kang dadi darunane? Ora numatan mriku rangke Gajah Mada Caka Wandilan. Kejawi wonten satu giling wanita putri ingkang wantun miyak kang samya sumewa minggah Datulaya nyerwebeh nyerwebeh pindha soto matarangan dasar sulistya ing warna karya hujat kang samya tumingal mangumbraing para kawula iki kanca biak biak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan Koko Prabu dereng ngantos dangu anggen kula nampi sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu saha midhangetaken pangandika paduka menika toko wonten satunggiling wanita ing minggah madyaning Datulaya nitik busananipun menika satunggiling putri Nalindra mbok menawi Koko Prabu jagat Dewa Batara jagat Pangestungkara Werkudara nggih ana putri ingkang munggah Datulaya negara Ngamarta iki sapa ya wah Janaka mesti lho kuse kok njur Janaka mesti piye wis bola-bali aku ketekan wong wedok mesti Janaka sing gawe perkara Janaka sing gawe perkara malah iki munggah ning Datulaya apa ora jeneng mirang-mirangke karo wong tuwek-tuwek mirang-mirangke karo wong gerang-gerang jlamrong wonten dawuh ayo tanggung jawab Koko Prabu kula mboten gadahi niat menopo-menopo lan boten tumbrak menopo-menopo kusik to aja tok sengene si Arjuna wong nyatane Janaka iki ora ngopo-ngopo
estu mboten menapa-menapa nanging menawi dipun paringi palilah kula nggih sendika. Mandel ora. Wah, ngreneng wong wadon. Matane mesti melirik. Kakang Mas inggih, Kakang Mas inggih, Bu. Rumangsaku iki ya ngono to Janaka Mbah ya. Kowe iki saya tuwa lho. Saya tuwa iki saya menep, ngono. Kurang apa jaman nomrong mamu biyen? Nggih tasih kirang kathah. Wis sak karepmu wis ora arep lelek karo kowe. Ngeyel banget kowe tekan ngeyel banget kowe. Kok ora bune kok njur kaya gemes ngono lho. Ya aku iki mangkel karo Janaka. Biyen kowe tak kandhani to. Nek Sembadra biyen ki aja nganti entuk dipek karo Janaka. Nyatane kowe ngeyel. Saiki Sembadra ketoke saya kuru grantes mikir sing lanang. Pendak-pendak sing lanang lunga, pendak-pendak Janaka lunga bali, mesti nggawa wong wedok, bali mesti nggawa wong wedok. Mongko kaya ngono adimu Sembadra ki ya meneng wae. Ora nate kok gugat karo sing lanang ki ora nate. Mendingan malah langkung prayogi to kok Prabu timbang gegasah pikir, gegasah manah lak aluwung kendel kemawon. Meneng ning gawa penyakit. Inggih, inggih. Koko Prabu katuran lenggah ing langkung prayogi. Kulo badhe dangu dateng satu giling wanudya menika ikhlas manggaken yayi. Sang Dewi kulo nyuwun mangapunten gladi wanuh gulang tepang panjenengan menika putri saking pundi lan sinten wewanginipun jengandika Sang Dewi. Nuwun amat pasang kalimantabe tinepi ing ladune dumawing tawang tawang sinuwun. Kemarang sadèrèngipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersa madhuka Sang Nata. Inggih, sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Panjenengan menika putri saking pundi? Mugi dados ning kamuningan kula menika wingking saking negari ngimo-imo Mantaka. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika pun Dewi Pracunawati. Dewi Pracunawati, inggih kasinggihan mekaten. Kadang Nata ing ngimo Mantaka Prabu Pracunadewa. Kadang Nata ing ngimo Mantaka Prabu Pracunadewa. Kasinggihan mekaten. Menapa leres panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa? Inggih mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Prabu Puntadewa, batobat-obat ngingaten mboten gesah anggen kula. Sowan ngapiantara ngersa matengga sinuwun Prabu Darma Kusuma. Malah sang mangke bombong raos ing mana kula dene kula sampun kelampahan sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa ing negari ngamarta mriki diwaji. Inggih. Dewi Pracunawati kasing cakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi, sampun mboten kirang prayogi. Kula nuwun sewu ingkang gagah pideksa wonten wingking panjenengan menika. Aku kadhange Taruna Prabu Puntadewa. Jenengku Werkudara. Batobat-obat. Raden Werkudara ingkang kondang kalu kengret kajana priya sedaya sami ngandha dhateng kasudebyan paduka sedaya sami raosi dhateng kasekten paduka. Tu Paduka Senopati nyepinunjuling apa-apa mrojoling ngakrep. Yo, matur nuwun. Dawas sami-sami Raden, dawas sami-sami. Kula nuwun mriksa, kula menika kepengin sanget nyumurupi dhateng. Inggih menika ingkang sami ngundhangaken ingkang nami Raden Janaka menika ingkang pundi? Iki ngopo iki? Bareng disebut kok njur pindah nggon. Kula dipun tangletaken kaliyan Dewi Pracunawati. Wah, iki adiku Janaka. Iya, aku Janaka, aku sing ngomong. Ora sah kowe. Oh, inggih, ngestaken dawuh. Iki adiku Janaka Pracunawati. Batobat-obat menika to. Piyo, piyo. Mara kenyang wonten ing negari kula menika sami hujat sedaya sami bingung sedaya menawi mireng dhateng asmanipun Raden Janaka batobat-obat iki. Mboten maiben kawontenanipun ngados mekaten sasadewaning asmara ingkang ejo wantah. Iya, aku wae. Ya kaya ngene iki hanane Janaka. Pancen bagus. Pancen ya kaya ngene. Ning kowe ngerti ya. Kaya aja pisan-pisan seneng karo Janaka. Janaka bojone pirang-pirang. Ora sah kowe seneng. Wis cukup tepung wae.
Kakang Mas ki maksude piye? Jenengan menika terus pundi? Wis meneng, sing wangsulan aku ya aja omong. Werkudara, wong ngomong kok dibingkem kuwi kepiye? Ya wen. Monggo ndak malah salin bubukan. Ana perkara ora dadi perkarane ganti perkara mergo tepung karo Janaka. Wis ping pira wong wadon tepung karo Janaka ora bali nang omahe. Nuwun sewu, kula menika mboten kadidine wanita-wanita sanesipun. Arep kowe kandha kaya mengkono. Nek yen kowe ngematke Janaka, tak itungi telung kedheping paningal ora katut aja tundang Werkudara. Batobat, topan. Lajeng kula menika dipun anggap nuwun sewu wanita menapa cobi wong kula menika namung kepengin priksa kemawon kepengin sumerep dhateng Raden Janaka. Prawis sampun sumerep nggih sampun kula mboten badhe menapa-menapa malih. Ya wis, saiki kowe arep ngopo tekan kene rasane rembug Janaka? Ora Werkudara iki kok ngopo to? Kula ngertos Kakang Mas menika janjanipun nggih seneng piyambak. Ora ngawur tak cuwek cangkemmu kowe. Wah, aku ora tau duwe niat kaya mengkono. Tak kecoba. Kejawi menapa panjenengan wis rasa guneman Pracunawati kula wonten maring adhawuh wigatine apa dene sira sowan estunipun mekaten sinuwun sowan kula menika kraya-raya dipun utus dening Katanggula Prabu Pracunadewa munjo atur samaduka Gusti kula sanata Prabu Darma Kusuma iya si adi darbe atur apa mugi andados neng kawuningan bilih negari kula ing mamantaka menika sampun wonten tigang candra menika ke taman Pegebluk kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya nalika semanten sinuwun Prabu Pracunadewa tumunten sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarembak nampi sasmitaning dewa bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati jati temamulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng botrepotipun Kadanggula Prabu Pracunadewa. Para Pandhawa ingkang kudu sakbiyantu inggih sinuwun. Milangge saking menika Gusti ngemuti bilih paduka menika satunggiling nalindra ingkang berbudi bawalaksana. Kondhangipun sampun malih ta wujudipun Brana Pices nadyan sugeng paduka dipun suwun dening tiyang sanes kemawon menawi menika kangge kabagyaning tiyang sanes panjenengan tartentu maringaken. Milangnya saking menika sinuwun dinten sak mangke jumbuhaken dhateng kalukeng kratipun nalindra ing Amarta. Sawan kula wonten samaduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng semados sak mangke paduka parenga mbebantu dhateng putrepotipun negari kula inggih menika wonten ing Ima Imantaka sinuwun. Banjur apa ingkang dibutuhake dening kadangmu Prabu Pracunadewa? Teka sira Dewi Pracunawati. Matur kelawan panjenengan ingsun yen to mbutuhake pambiyantuning para Pandhawa. Batobat. Mugi andados neng kawuning kan sinuwun. Wanter sabdanipun Kadanggula Prabu Pracunadewa bilih negari ing Imantaka saged waluya nirmala temah jati jati pamulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada inggih menika pusaka negari Ngamarta Gusti. Kagatri sang kabirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong jagat pasisaning ubun ora wayah tur jagat Pracunawati nyuwun pangapunten panjenengan sinten ditepungake wayah aku pujangganing para Pandhawa nalindra ing Dwarawati. Prabu Kresna kuwi ya aku. Patobat panjenengan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Wonten menapa dene maduka dangu kaliyan kula? Pracunawati, kula wonten paring dawuh. Kowe ngerti ora? Pustaka Jamus Kelima Sada kuwi apa? Inggih, sedherekipun kula namung saged nyebataken nanging dereng saged nyumurupi kados menapa wujudanipun lan kowe tak kandhani ora mung wujudane. Nanging dayaning pustaka Jamus Kelima Sada kuwi ora kaya sing mbok gagas. Dayaning pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dayani marang uripe para Pandhawa lan dayani marang uripe para kawula sak negara ing Amarta. Yen to para Pandhawa koncaten pustaka Jamus Kelima Sada kuwi bakal apes jurite tegese bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Semono uga bakal ngembet marang uripe para kawula sak negara ing Amarta. Mula yen to Ratu Gustimu Prabu Pracunadewa bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus menyang Jimat Kelima Sada.
Nata Ndarawati mesti akeh lamun dening Yai Prabu Darmakusuma ora bakal diparingake. Merga yen to negara Ngamarta koncatan pustaka Jawis Klimasada tan wurunga negara Ngamarta uga bakal rusak bubrah slangkrah ora karo-karuan. Hei, Prajanawati. Kula wonten paring adawuh panjenengan sinten? Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Kadange werda, kadang-kadang para Pandhawa. Apa sing dengekake dening Yai Prabu Kresna kuwi kabeh apan kepara nyata? Lan kowe matur yen to bakal nyuwun ngampil pustaka Jawis Klimasada. Kowe matur yen to bakal dadekke tumbal tegese pustaka Jawis Klimasada kuwi engko ora bakal bali marang Praja Ngamarta. Merga dinggo tumbal kuwi apik-apike mung dipendhem. Monggo yen wis dipendhem ora bakal bali marang negara Ngamarta. Mula wurungna ngono bakal nyuwun pustaka Jawis Klimasada. Ora bakal diparingake dening Yai Prabu Darmakusuma. Lan upama kowe ngenteni kaya dene ngenteni Slem ing Palawa gabus kumambang ing Sela Kresna, merga ora bakal klakon benjang kamu. Rajanawati. Wonten dawuh Raden. Mumpung durung dadi muringe kadang-kadang Pandhawa, kadange mbarep kakangku wendang bali. Kowe baliyo kandha karo Ratu Gustimu Prabu Prajanadewa yen pustaka Jamus Klimasada ora iso diboyong marang negara Imo Imantaka. Ora usah kakehan gunem tanpa guna, aku minangka wakiling kadangku. Ya kuwi mbarep kakangku, aku sing mari wangsulan karo kowe, kowe baliyo. Prajanawati, nek kowe ora gelem bali mampir ning Madukara wae. Ora apa-apa, ning kono isih ana kamar kosong. Wow, coba rungokke. Jlamprong sampeyane dhewe. Kowe baliyo. Ora sadadak ngame-ame pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nyuwun pangapunten ning dados nalindra wonten regaring Ngamarta menika sinten? Nyuwun pangapunten ning dados nalindra wonten regaring Ngamarta menika sinten? Ning dados nalindra menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Tegesipun ing gadhahi purba wasesa paring wangsulan dhateng kula menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Nyuwun sewu sanesipun nadyan paribasanipun sakranjang koprak ngripun paring mangandikan. Badhe kula lebetaken kompeten wonten ing kuping kiwa medal wonten ing kuping tengen mboten badhe kula agem. Nanging menawi nadyan namung sklimawan yanipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika ing badhe kula candhi ing Gojimat. Weh, la iki wong wadon ngeyel iki. Dikon bali kok malah tembunge ora penak. Kok Prabu sabar, menika wanita lho. Wayah wadone ngeyel tabuki wae. Harus wae jajalan. Wong dikandani apik-apik kok malah sakranjang koplak dengkulmu atos. Wah, Prajanawati tembung mojo kaya ngono. Kaya aja ndudut marang kanepsoning wong-wong Pandhawa. Yen kowe ngeyel apa klakon kowe dadi banten ning negara Ngamarta. Werkudara. Nggih. Kaka Prabu Baladewa. Wonten dawuh. Kaka Prabu Ndarawati. Nggih, wonten dawuh, Yai. Kula suwun kanthi sanget monggo, kula aturi kendel sekedhap kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng pun Prajanawati. Iye, kula semanggaken namung mawi petang lho Yayi. Inggih. Kula semanggaken Yayi. Namung kedhaketipun petang kan nalaring kengganep. Inggih. Dibetung aja ngawur. Pustaka Jamus Klimasada iki pusakane wong Pandhawa, pusakane kawula, ora Pandhawa tok sing duweni. Aja grusah-grusu. Prajanawati, kula wonten maring adawuh. Ngelingi lamun panjenengan ingsun ora maringake pusaka bakal saya akeh nyawa ingkang dadi korban. Kawula ingkang dadi korban koncatan nyawa ana ing Praja Ngimo Imantaka upama to klakon kaya mengkono spira dosaning Prabu Darmakusuma. Mula gandheng negaramu bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya merga saka pustaka Jamus Klimasada. Nadyan Pandhawa kudu dadi korban ora dadi ngopo nanging pustaka Jamus Klimasada ndak paringake marang kowe boyongen marang Praja Ngimo Imantaka Prajanawati. Yai, kula nyuwun pangapunten. Sampun ngantos kinten kula menika badhe anduwa dhateng kepareng Maduka namung kula aturi metang mawi nalaring kengganep. Menapa mboten ateges Maduka menika ngorbanaken dhateng Paduka piyambak tuwin para kadang Pandhawa? Mboten namung para kadang Pandhawa. Nanging panjenengan sampun ngorbanaken dhateng para kawula sanegari Ngamarta. Jernyatanipun pustaka Jamus Klimasada menika dados panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta. Panjenengan ora tega karo patine wong Ngimo Imantaka ning sampean mentala karo patine kawula sampean dhewe. Wah, mbarep.
Aja waton ngawu gawar ngawur. Monggo kowe dicacat dening para kawula sak negara Ngamarta. Ratu sing ora iso menehi pengayoman. Kowe pusakane wong Ngamarta tok penehake karo wong kono-kono. Koko Prabu, wonten dawuh. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh. Werkudara. Nggih. Menapa Koko Prabu tasih ngakeni bilih kula menika nalindra Ngamarta? Inggih tasih Koko Prabu Baladewa tasih pitados kula menika nalindra Ngamarta. Tasih Werkudara isih percaya aku ki kadang mutuwa. Nggih. Menawi tasih monggo kula aturi mendel sedayanipun. Kula nalindra Ngamarta ingkang badhe paring dawuh dhateng pun Pracanawati. Nuwun sewu Yayi, kula badhe kendel. Namung kula aturi metong dhateng aturipun ing Ngroko Indrawati. Nggih, kula badhe kendel. Ning kedai Pocayi Prabu metang dhateng mropa ing sampun kelampah menika kala wau mangke badhe damel cintrakanipun mroko kawula. Aku gelem meneng. Ning Punta Dewa ya kudu mikir kawulamu negara Ngamarta. Werkudara, ora sambok kon aku wis iso mikir. Apa panguwasamu luwih pinter tinimbangane Punta Dewa? Apa rumangsamu kuwi luwih pinter tinimbangane Dharma Kusuma, luwih wasis tinimbangane Punta Dewa? Nek pancen kuwi luwih wasis, kene dadi ratu, aku tak mudhun saka dampar. Wah, Kresna piye? Wis meneng, meneng, meneng. Lah iki meneng, meneng. Kendel, kendel. Wah. Koko Prabu, wonten dawuh. Tinimbanganipun tiyang sanes ingkang dados korban, kula sampun ikhlas luwung Pandhawa ingkang dados korban. Menawi pendhawanipun boten menapa. Ning nek kawulane ya kesempyok marang rekasaning para Pandhawa, tegese menawi kawula menika mangke kesalahan pustaka jamus ki masada, bebrayanipun para kawula risak agengipun negari Ngamarta ketaman pegebluk. Menika kados pundi? Ngamarta menika kawula kula tartempu sampun ngertos dhateng wewatekanipun Dharma Kusuma. Lan sakmangke tentu ngertos menawi ingkang kula tindakaken menika badhe ambirat pinten-pinten nyawa ingkang dados kurban wonten ing Imah Mantaka. Mila bab menika mboten menapa-menapa. Ngaten Yayi. Inggih. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Monggo. Monggo menawi dipun paringaken monggo. Kula mboten badhe anduk kepareng paduka Yayi Prabu Gosek Kresna. Nek iki nek dinewek meneh iki kok iki kepiye kahanane Koko Prabu Kendel? Meneng piye? Kendel sampun mangke dirumpun rembak kalian kula. Oh ngono. Inggih. Wah, Kresna. Aja kaya ngono kandhan ana mbarep kakangku. Wis, kowe menengo. Menengo dhisik. Yo. Mengko ana wektu siadi sak pejagong karo pun kakang, Koko Prabu badhe menapa? Badhe ngrebat pustaka saking tanganipun Pracanawati. Ngaten menapa mboten? Ingkang matur ngaten sinten? Koko Prabu ngajak sak pejagung Werkudara kan Koko Prabu Mandura mesti bakal ngrebut pustaka jamus kimasada saking tanganipun Pracanawati menawi sampun kula paringaken. Mboten, kula mboten badhe ngrebat panguwaos sawetahipun wonten paduka Yai Prabu Dharma Kusuma. Kula menika nggadahi panguwaos menapa? Kula menika namung dayoh, nata ndarati menika namung tamu. Kula ora nduwe wewenang apa-apa. Lah kok wonten kula wonten duwa dhateng keparingipun nalindra Ngamarta menika mangke kula dosa. Ayo ta Werkudara? Iya. Nek awake dhewe wani karo Yai Prabu Dharma Kusuma ora padha karo dosa to? Dosa geni. Kok ora bu ngertos mboten? Iya, aku wis tanggap aku. Kok malah gumujeng menika mesti do arep ngapusi Punta Dewa. Mboten, Yayi. Mboten. Mangke gampil monggo kula aturi maringaken. Pracanawati wonten dawuh. Pustaka Jamus Klimasada gage tampan ana. Nonton ngestaken dawuh kula aturi maringaken lan kula katurakan panuwun ing tanpa pepindhan. Paduka anggegem dhateng ngumandhang ing asma sinuwun Prabu Dharma Kusuma sinuwun. Oh,
ngendek sampun ngamaringaken sinuwun. Sladipun antu-antu dhateng Kakang Prabu. Inggih menika pun Pracana Dewa Negari Ngawi Mantaka kliran ana kula nyuwun pamit nyuwun pangestu pangsa dhateng sarengan Mantaka nyuwun. Malekak lekok trembilong kang sarawito ong trembilong kang sarawito ong tokok wonten dawuh Bilong, wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kaya padha ing mbok critakake kok. Kabeh mau ora padha. Mboten padha perkawis napa kula tak takon. Kowe ngandhakake nek semono aku pengen njaluk utawa kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus yang jimat 5 sodo. Ing satemene pengin arca pawadan. Satemene aku diutus dening Kanjeng Gusti Prabu Pracana Dewa. Supaya nyuwun ngambil pustaka jamus miang jimat lima soto wigatine mong bakal malesku dituwuh lara wirang nggih kanthi aku etok-etok negara Kotawan Pegebluk jare ning Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang berbudi Balaksana jebul tinemune bener kok bener pripun pustaka jamus lima soto diwenehke karo aku to kok kagiat risang kapirang urirang kul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana kok aneh ya lung ora aneh merga Gusti Ayu Pracana Dewi kuwi lek utawa lesowan kuwi pas piye pas dianakake pasewakan agung heeh mula sinuwun Prabu Darma Kusuma ora bakal nyelaki kalawan wawa kang dadi pambeganing Nata Ngamarta. Lah iya. Nata Ngamarta kuwi nalindra ingkang berbudi Balaksana apa sing disuwun kinarya sarana waluyaning wong kang urip ana ing jagat mesti bakal diparingake kok. Lah iya. Mula Gustimu Prabu Pracanawati tumuli nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada ora lumantar sapa-sapa nanging langsung marang Gustimu Prabu Puntadewa mula ora ana nek diparingake. Nanging togok sadurunge Sinom Prabu Puntadewa maringake pustaka jamus lima sada marang aku akeh para nalindra, akeh para satra ingkang padha mambengi. Nanging kabeh padha wedi marang panjenengan Sinom Prabu Darma Kusuma. Tumuli sawise aku nampa pustaka jamus lima sada, agahan aku klepat mlayu saka ing Datulaya. Wigatine aja nganti dioyak-oyak dening wong-wong sing ora sarujuk yen to pustaka jamus lima sada tak gawa marang negara ing Mimai Mantaka kok. Nek ngoten saking daratul kula sakniki mboten sah kesuwen enggal kundur mawon wonten negari Mimai Mantaka. Mengke nek nganti wonten sing bujung karo sampeyan, sing oyak karo sampeyan malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awi kundur mawon. Mboten sekesuwen ning negara Ngamarta ndak malah mengke pustaka jamus lima sada ora iso bali teng negara Mimai Mantaka. Mboten iso mangsuhan kengkeng raka Prabu Pracana Dewa. Kondur sak menika kemawon Gusti Ayu Taga, menawa ya mlaku bali karo aku bareng saiki kok.
Penututi lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ongok runanggono magawiyo gelari rawang-wang ongok Prajuna mati batobat obat menika sinten. Aku Arjuna, apa sira Dewi Prajuna wasti wis lali marang aku. Nalika pitepung ana ning jroning Datulaya. Lung. Heh. Ngandel ora. Wis disusul Raden Janaka. Wah, wis cetha bertekuk lutut iki, Kang. Bertekuk lutut piye? Wis ta deleken. Wong wedok ngendi wis sing ora pasrah bongkokan karo Raden Janaka. Iki ya uga Prabu Dewi Pracanawati iki kok mesti ming jatuh dalam pelupakan pelukan Raden Arjuna. Mbok menawa. Nuwun sewu Raden, rawuh meniki badhe menapa? Aku ming bakal ngoyak marang Dewi Pracanawati. Kuwi gatosipun ingkang saperlu aku nyuwun bali pustaka jambus miyang jimat lima sodo. Kenging menapa paduka nyuwun wangsul pustaka jambus jimat lima sodo? Nadyan koko Prabu maringake nanging Janaka ora bakal maringake. Mula Kang Sangga kuwi. Mbok balekke apa ora? Yen ora mbok balekke aja takon dosa Janaka mentala karo Dewi Pracanawati. Nadyan kowe wong wadon nang aku ora wegah bakal nyirnake marang kowe Dewi Pracanawati. Tobat, tobat nyuwun ngapunten. Gandeng sinuwun ngawarta sampun maringaken pusaka menika dhateng kula. Sinten kemawon ing badhe mundhut wangsul mboten saged tetep kula badhe kekai. Apa kowe ora wedi karo Janaka? Nyuwun pangapunten, najan kula menika wanudya. Ning kula menika nggadahi kaprawiran. Mengsah sinten kemawon kula mboten badhe ajrih. Prajanawati, wonten dawuh. Tak iman. Pisan jiki kowe aja dadak netangi marang kamurkaning Janaka. Mbok wenehake apa ora? Ora mbok wenehake sepira kekuataning wong wadon bebasan keribetan nyamping kepanjangan rikma. Kowe tak rangket dadi pesakitan ana negara Ngamarta. Batobat, tobat. Nek panjenengan saged ngrangket kula monggo kula aturi ngrangket. Ning nadyan to tekaning pati kula mboten badhe ngonturaken pustaka jamus lima soto menika badhe kula boyong wonten negari Mantaka Raden Janaka. Wangkot wangkal atimu. Ora kena dikrenah sarana becik. Yen ngono Janaka ora bakal ngiman karo Prajanawati. Mongso kala iki tak sirnake kowe marang kamahiraning Bathara Yama Dipati Prajanawati. Mulat para Sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkahing mungsu. Kocap kacarita. Nalika semanten wis datang saged endo Dewi Pracanawati. Lamun to lumajar tartemtu kabujung dening Raden Janaka, mila sigra angempakaken aji pengasihan Semar Mesem. Miwah asmara ndon asmara tantra den watek dening Sang Dewi Pracanawati. Nalika semanten mulat Sang Arjuna saya dangu nyawang Sang Pracanawati. Kaya kapanduk bidoring katresnan tumuli nglumprok tanpa daya wonten ngajenganipun Sang Dewi Pracanawati nenggih Sang Arjuna wau. Pracanawati. Sepiro kulubutane Janaka aku nyuwun pangapura. Ndak jabel nggonku bakal njaluk pustaka jamus klima sodo. Malah dina samengko tumuli tuwuh rasa tresna jroning atine Arjuna. Pracanawati, ora usah dadak digagas perkara pustaka jamus klima sodo. Ayo wong ayu ndak emban ndak pondong prapteng kasatyan Madukara.
yen ana dukaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kuwi ingkang bakal tanggung jawab. Yen ana sapa wae ingkang bakal njaluk pustaka Jamus Klimasada, aku ingkang tanggung jawab Racunawati. Lung, ha? Kok malah kuwalik? Sing kepencut dudu Dewi Racunawati kok malah sing mogok-mogok ning ngarepe Dewi Racunawati Ndara Janaka, Gustimu Janaka. Lah ya kuwi. Ah, ya mbok menawa kalah empan aji-ajine kok, Gek. Lah iya. Matobat-tobat. Menapa iki matur kok ngendi kang arep menapa saestu Raden? Iya, lahir batin bumi langit dadi paseksen. Lajeng kersanipun Maduka sira bakal ndak mundut garwa. Ngendikanipun Raden Janaka menika garwanipun kathah. Mboko siji bakal tak pegati kabeh. Liyane ora ana ingkang sumanding marang Janaka kejaba mung Dewi Pracunawati. Yen perlu Sembadraga bakal tak ulihake marang negara Mandura utawa negara Ndarawati. Watun Dewi Pracunawati sumanding kelawan Raden Janaka. Batobat-obat. Matur sembah nuwun Raden, matur sembah nuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi anampi dhateng astanipun ingkang rayipun Dewi Pracunawati. Ucap kacarita. Matek aji lebur sekethi Sang Dewi Pracunawati. Asta den ulungake den gegem dening Sang Arjuna ndrodhok salirane. Dawah plak kapidara sirna margalayu nengge Raden Janaka. Ya kene Janaka iki. Lah kok dadi gloso ning alon-alon negara Ngamarta ora eling Purwadasena. Arjuna, kena ngapa ya? Janaka Syadi kena ngapa? Wah, jlambrong kena ngapa? Kowe nututi Pracunawati. Lah kok malah kowe nang kene ora duwe daya ngletak kaya ngono. Lho, Kresna, kembang cangkok Wijaya Mulya. Ungkulana Janaka aja nganti tekane mati, Prabu. Ayo Yayi, tak boyong marang negara Ngamarta ya kasatian Madukara. Siadi melu karupun kakang perkara pustaka Jamus Klimasada. Mengko gampang. Oh lah, konangan saiki. Barang waras kok nubruk sikil, kok ora ngerti wulune sikil ki akeh apa ora. Janaka, Pracunawati. Janaka, aku dudu Pracunawati mrene to gawe sawangen. Koko Prabu. Ya, kowe kena ngapa? Nedya ngrembut pustaka Jamus Klimasada, nanging Pracunawati ndhawahaken daya kemandhen. Wekasan kula kantoko. Kowe arep ngrebut apa arep seneng? Aku tak takon. Ngrebut. Ngrebut apa seneng? Ngrebut. Seneng apa ngrebut? Seneng. Ha kene mung diwalek kok kowe kalah. Inggih nyuwun pangapunten. Wah, satriya nek malih tingali ya kaya ngono kuwi. Kowe niat arep ngrebut barang weruh. Wujude Pracunawati tumuli ngalih idheping tekadmu Janaka. Wah. Mula rusaking satriya mergo kena kegodha kebiaring wentis kuning kaya kowe kuwi. Nadyan kowe dadi lelanging jagat lancuring bawana. Nadyan kowe dadi unusaning titah nanging gampang kegodha kaya ngono kuwi. Ora ana gunane nggon duwe pangkat lelanging jagat. Arjuna, ngonten paring ajawu. Sesuk menenek diparingi kewajiban kuwi aja mangrutingal, Koko Prabu. Estunipun kula mboten mangrutingal. Lho, lah sebabe ketingalipun Pracunawati ngagem jaya kawijayan,
wujudipun pengasihan ketitik sekawit kula badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli sareng piyambakipun ngembakaken jaya kawijayan paningal kula bawur ingkang wonten namung raos tresna. Wah, lah keparet maros paling jajalanan. Mula sing tetek tanggo-tanggon rasamu Janaka. Aja gampang kepilut marang wujuding wanita, ngono. Yen kowe arep kowe digdaya arep kowe sekti, nek kowe gampang kepilut marang wanita, kaya ngono kuwi gampang nggonmu tetel kasatrianmu. Nggih. Inggih Koko Prabu. Wis kersa melu-melu. Kula oyake Pracanawati rasa to oyak. Lha kowe kok mati meneh. Mergo kowe gampang kepilut. Lajeng sinten sing badhe mbujung Pracanawati? Aku iki wong galak. Aku iki wong dosa. Aku iki wong kau. Aku ora tau nyawang lanang apa wedok. Nek pancen luput tumraping negara, mesti bakal tak patrapi widono. Yen perlu aku yang nimbake widono, Pracanawati tak irise gurune nganggo nenggala. Kira-kira mati mboten? Mati. Wah, gumeng kepencut. Janaka kepencut kaya kepencut. Werkudara, apa? Aja tak anggap aku padha karo Janaka. Aku nek kepencut karo wong wedok biyen-biyen bojoku ra mung siji. Ning atane aku setu karo Rewati. Wis nek wong wedok percaya karo pun Kakang, ora ana sing nggogroke atine pun Kakang. Kula tontonipun kados pundi Koko Prabu. Dan kula kok gumun sampean iso ngalahke Raden Janaka niku. Monggo sak jeg jumlek ku dadi ponokawan. Raden Janaka niku angel dikalahke Togok. Nun. Raden Janaka tak tamani jaya kawijayan aji pengasihan dheweke malah tinggal tumuli nglumpur ana ngarep aku. Sawise nglumpur ana ngarep aku tumuli tak tamani aji ya kuwi lebur sekethi. Mula Raden Janaka tekaning pati go. Lung yung ngene lah. Glelenge ra jamak-jamak. Wong wadon kok aji-ajine akeh banget. Mang tamani napa? Lebur sekedhi. Raden Janaka kok saged sedo niku mergo saka wong wedok. Lah iya, wong satriya pengpengan kok matine mung karo wong wedok. Sapa sing mangan cedhak aku bakal tak tamani aji lebur sekedhi kok. Nggih, ngene ngatos-atos wis rasa semlak. Nantar aku dioyak wadya bola pirang-pirang. Ketik banjoyo pengasihanku masih padha nglumpro ana kepangkoning Dewi Pracanawati. Hei Pracanawati, mandek aja mlayu. Wong wadon aden kowe sekti ngawi Banyakrawati. Sakti kalintang jaya ning perang nang ora bakal iso malih paningale Baladewa. Ayo age. Empakno pengasihanmu. Tok balekke ora. Pustaka Jamus mang jimat loso to. Ora tok balekke aja prakon dosa. Epek-epek kuwi metu nenggala tak iris gulumu kowe mudar nang kene. Lunga yo, Kak. Yo. Lah ngopo? Nek iki kok kok ganas to iki. Atobat-atobat menyan. Lah ngono sinten kula nyon priso? Lah nomor panu ganjuk hubungmu. Aku nonton mantra Prabu Baladewa kadangnya berdoa jadi dua orang mati. Kadangnya berdoa, kadang-kadang aku berdoa Pandowo. Ngerti orang? Prabu Baladewa. Yo. Yolok, yo. Yo. Nggak malah kena nenggala modar awak itu. Prabu Baladewa. Batu. Prabu Baladewa. Yo, yo. Mboten nginten babar pisan bila Prabu Baladewa menika setunggiling lain dulu yang gagah pidek soku dek wok simbar jojo. Ais bel gajes. Wer ngerayu karo aku kowe. Wer ngempake jaya kawijayan karo Baladewa. Aku ora tawani aji pengasihan supaya aku nglumpur ning ngarepmu. Ora iso, ora iso. Aku ora bakal kena aji pengasihanmu. Baladewa iki wong resik, Baladewa iki wong suci. Ora kaya Janaka. Batu-batu inggih kula pitados. Kersanipun tindak mriki badhe menapa? Jaluk Pustaka Jamus Klima Sada. Batu-batu, Pak. Menapa Gusti kula sing ngisi Prabu Baladewa menika mboten
mesaken dateng para kawula. Kula mesaken dateng kawula negari Ngemoy Mantaka. Atobat panjenengan niku ta mesaken dateng para kawula. Ingkang mendhak dinten sami pejah kasulayah wonten negari Ngemoy Mantaka diwaji sesembahan kula mugi pareng wonten ing gale pareng ngampil wujud ing pustaka Jamus Kimasada. Ah iso ora iso. Ora iso. Towene iki apa ora? Towene iki apa ora? Punten Bu iki paring ngawlasan dadi Radarana, Radarana, Radarana. Ora cedhak-cedhak kowe arep pamer gejlekmu ya. Arep pamer gejlekmu. Kowe ndeprok ning arep aku terus aku men nyawang medhun, ngono to. Men merokanan aku. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal iso mandi mbok ana ki. Atopen lan panjenengan ketahipun boten mentolo kados mekaten menika lho diwaji. Tangan iki ora ngene. Menyan ratri mesaken dateng kula. Menyan ratri mesaken dak. Ah, tangane. Nuwun sewu lho. Menawi kula wangsul boten beto, Pustaka Jamus Kimasada Kakang Prabu Pracana Dewa samangke tentu duka. Menawi duka kula dipun pejahi lajeng muspra ngiripun kula gesang wonten ing madya padha. Trimani kula dipun pejahi mbok menawa wonten sesulihipun. Trimanipun kula mangke dipun pejahi, kula ngaturaken wujudipun pustaka Jamus Kimasada dhateng Sri Prabu Pracana Dewa. Tumunten kula wangsul mriki menawi kula badhe kabuyung wonten negari Mandura kula inggih badhe sirah. Maklut su menawi kedah dipun lintoni Pracanawati kula sagah ngladosi Prabu Baladewa. Ora. Ora. Aku ora bakal kikut. Kowe muni kaya ngono kuwi ming lamis. Aku ora bakal kikut. Menika saestu Gusti, bumi langit tangkep. Aku ora bakal kikut. Menika saestu bumi langit tangkep tenane. Batu-batu. Estu lahir batin. Gusti. Gunmu ngaturake jiwa ragamu marang aku mau lahir batin. Inggih lahir batos. Lahir batin tenan. Inggih lahir batos. Radarana. Radarana. Dos pundi? Radarana. Wis kene. Inggih. Nek pancen ijolane kaya ngono kuwi aku mung kari manut. Lanipun manut kados pundi? Kowe mau kok piye? Kowe mau kok piye aja lamis lho, aja lamis. Tiwas aku kaya ngene iki kok mung lamis. Mboten saestu. Kowe balik ke Pustaka Jamus Kimasada ning negara Ngemoy Mantaka, Pustaka Jamus Kimasada tetep paringi karo kadangmu tuwa. Inggih. Terus kowe rene. Inggih. Terus kowe anu apa jenenge? Kowe melu aku. Menawi kersa kula nderek. Aduh. Anu apa? Kuwi tenan apa piye? Estu, estu wae to, ban to, Mas. Nek pancen tenan. Aku yo wis ora bakal iso nolak. Betul-betul gini ya, Raisono laun mau tak muring-muring. Mau ra neng kono. Neng nanti aku ra bengok-bengok muring-muring, aku dikira aku go. Aku sagumuni, walau dewa ki wong tanggo-tanggon, ora bakal kena pengasihan. Aku sebuah dikoyong unu, nanti tekan kini ki, aku kalah karo kowe, aku gandrung karo kowe, ra yo isin. Inge, nang sama nikau buatan isin. Ra, so ra isin. Inge. Aduh, ono laleri. Inge, buatan kalau monggo to kula aturi nyepeng wonten pundi nggih mawon menika sampun kadhan paduka. Isuk nggih bali sik. Kira-kira pirang dina bali muska kene? Inggih, kula nuwun sewu namung sekedhap wangsul lajeng mriki. Yo, nganggo ndruk sisan. Oh inggih, nggih. Kula sami masak jowo ngono iki. Inggih, ngesaken. Men ora ketara yen kowe iki Pracanawati. Oh inggih, ngesaken dawuh.
Kula dolono sithik. Nggih. Kresna iki metuke terus ya. Gegarane mboten sanget nika ngaten menika mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Ah, jan. Elok tenan. Delok astamu, astamu. Inggih menika. Wah, jan. Tangan kok lumer kaya santen. Aluse ora jamak kaya ngene. Tangane Rawati wae kalah. Tangane Rawati kae mblegak-mblegak ra karuan. Sakmule buka londre iki malah ngumbahi saben dina tangane mblegak-mblegak ora karuan. Ucap kacarita. Cinepeng astaning Sang Dewi Pracanawati sigra ngempakaken aji lebur sekedhi. Bengok sora Sang Baladewa nalika semanten pejah kasulayah Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apal karo Koko Prabu Mandura iki apal Werkudara. Wah, aku weruh. Tak tonton saka kadohan. Saya adoh doting glenik. Jarine ratu tangguh tanggun. Ratu ora gampang kena gudho, ratu ora gampang kena pengasihan. Wah, cangkeme. Aja ngono wong kowe iki dulurmu tuwa. Ya wen jengkel aku. Randik punor. Kaya ngono kok senengane ngunek-unek ke adine lanang Koko Prabu. Piye Janaka dipun gesangaken? Kula badhe sumurup kados pundi kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Iya Janaka, tak ungrane sakaro Jaya Kusuma dimen waluya nerpa temah jati jati temah mulya. Koko Prabu. Koko Prabu. Piye? Lenggah sik. Arek koyak mungsuh. Rasa doyak. Aku iki arek koyak mungsuh. Ora rasa doyak lungguh ora. Ora lungguh tak jeblokke kowe. Yo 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 yo. Ngopo Kresna? Pancen Nata Mandura iki nata sing tangguh tanggun. Ora bakal iso kena Jaya kawijayan pengasihan. Nata Mandura ki ora bakal kena nggodha. Kene ya padha wae. Terus mundi rak malah diece karo adine lanang to? Wah, edian pancen yo mandi pengasihane. Wah, kowe ora perkara le mandi pengasihane. Ning perkara kowe sing ora iso moper marang mubal babaling karepson. Lho nyatane wis tak kuat-kuat kok meso. Saya suwe, saya luluh hatiku Werkudara. Wah, carane. Carane piye? Aja diingetke raine. Aji pengasihan ki metu saka mata. Matane aja dimatke. Apa-apane aja disawang kanthi cara mengkono. Ora bakal kena gudho. Wah. Wis gedhang awu pakel. Apa ngomong gampang lakoni angel? Sawangen.
aku sing iso ngejur-jur awake Brajalawati. Brajalawati. Kula wonten dawuh Raden, menika Raden Werkudara. Iya. Badhe menapa njaluk pustaka Jamus Klimasada? Matobat, apa tuman lho, jagongan kok ora nyawang ki lho ya jenenge ora penak. Wah. Panjenengan menika dos pundi to Raden? Kersanipun badhe menapa njaluk pustaka Jamus Klimasada? Ayo nembung sing apik-apik. Nyawang sing becik. Menapa ngaten menika sipatipun Satriya Ngamarta mboten purun nyawang dhateng kula. Batobat. Wong sak jagate pengen nyawang karo Prajanawati lah kok. Eman temen Raden Werkudara moh nyawang pasuryaning Prajanawati ki apa rupaku elek banget napa piye? Batobat menika dos pundi to? Oh ya nyawang Raden, mangke pusaka kula caosaken ning nyawang, nyawang. Wah. Katobat gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske ya ora apa-apa kok dadak. Rumasane kaya diteruske. Arep nyawang kono apa monggo kula atur nyawang. Wah. Terus pundi Raden? Brajalawati. Wonten dawuh. Aku arep tekan kene njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Lho aduh arep kok ndangak kaya ngono lho. Ora iki mboten prayogi to? Ayo wenehno. Wenehno. Batobat, menapa iki dipun caosaken menapa? Ini dipun caosaken menapa? Ayo. Awak kenapa ya? Kenapa ngendikanipun boten cetha? Ngendikanipun boten cetha? Dipun maringaken menapa Raden? Dipun caosaken menapa? Wah, pustaka Jamus Klimasada. Napa? Pustaka Jamus Klimasada. Oh, sakniki badhe dipun mriksa. Oh. Pustaka walian kula pilih pundi? Raden. Hmm. Pustaka Jamus Klimasada kalian kula milih pundi? Pustaka Jamus Klimasada ora iso dikapak-kapake. Sani minggu buntel. Nek kowe ora iso dikapak-kapake. Ngatek ya iso. Ratu maring dawuh sing cetha to nek dawuh niku sing cetha ora sampe nek dhewe ngaten niku sing cetha milih kula menapa pustaka Jamus Klimasada. Milih kula menapa Jamus Klimasada. Wah, milih kowe. Wah, lha rak ngaten Mbah Tobat. Mboten kinten babar pisan niku menika nadyan brewoke jenggote akeh maning baguse ra jamak-jamak. Menawi dipun sama menika kaya sanggi bang rembulan pasuryane piyo-piyo mencorong. Terus menapa greng-greng? Mau bar ngombe ndok bebek aku. Lajeng kersanipun kados pundi? Kersanipun kados pundi Raden? Ginrayang aji lebur sengeti sang Werkudara. Aja disawang raine. Aja disawang pasuryane. Ora bakal tumawa marang Werkudara. Aduh yo. Kowe iki ngopo e? Wah, ngece. Wong iki aku wis ngomongi to.
Wit gedang awo pakel, omong gampang lakoni angel. Piye? Wah, pancen edian. Wong wedok kok iso kaya ngono. Kaya ngono piye, Werkudara? Ora apa-apa. Kaya ngono piye aku tak takon. Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wah, ono. Ono daya sing marai aku kudu nyawang. Lah aku jenenge atimu durung tangguh. Atimu durung tanggon. Ojo disawang. Ojo disawang matane. Matamu. Ngece. Ora bakal ana paripurna. Wah, Arjuna, unten paring adaw. Sing iso ngalahke mung kowe. Nggih. Kowe iki wong lanang tenang. Selagine kadangmu kabeh wae kalah, mula kowe entuk kanugrahan sesebutan langing jagat. Kowe Prabu Kasinggihan. Lah yen nganti pengasihane iki Percanawati iso menang karo pengasihane Janaka kuwi apa Janaka kuwi dudu langing jagat. Widodari wae nglumpruk ning pangkonmu. Widodari wae akeh sing wis kasembadan mbok garwa. Lah kok men kalah karo wanita tanah sabrang? Lah mbok yo dimakke aji-ajimu kuwi Janaka. Wah, kelipat tanpa tali woro. Wis tambah dulur ipe meneh. Kok tambah dulur ipe meneh piye? Janaka nek tok dawuh ya ngono kae senenge ra jamak-jamak. Lan ora ana sing iso ngalahke Janaka yen bab pengasihan. Wis tontonan dilo meneh. Wong wadon kae wis runtung-runtung reruntungan karo Janaka. Werkudara. Nggih. Sing wigati pustaka Jamus Lima Sada aja nganti ilang. Yo. Perkara Percanawati mung arep dadi apa kuwi kewajibane Janaka. Butuhe ra kelakon penjangkamu ngrebut pustaka Jamus Lima Sada to. Yo. Wis ngono wae ora usah dadak kok kan gunem. Wah, yo. Yen aku ora perkara kuwi ning kowe sing duweni perkara. Adimu wedok dimaru meneh. Ora apa-apa wis ben. Wis ora apa-apa nyatane Sembadra ya atine ya kuat kukuh bakuh kaya ngono. Kresna, wonten paring. Ayo ditonton. Kaya ngapa Janaka ning ngene lokake Dewi Percanawati. Raden Janaka. Nggih, Gusti Ayu. Bapak-bapak. Kenging menapa panjenengan tumuli ginaken tata krama kaliyan kula? Panjenengan menika kadang nalindra. Tur dasaripun nalindra tratah sabrang. Mila ajrih dedusan menawi kula ngantos mboten nggadahi tata krami kaliyan Gusti Ayu Dewi Percanawati. Bapak-bapak. Ing atasipun putri Sulistya ing warni. Bebasan jagat menika tanpa timbang. Teka kula wantun nungkak krama lan panjenengan. Lajeng Janaka menika sanes mujudaken satriya. Sinengga kula menika jejering satriya ingkang boten gadahi tata krami mila Gusti Ayu. Dinten sakmangke kepareng boten kepareng kula badhe munjuk atur dhateng ngersanipun Gusti Ayu Dewi Percanawati. Gandeng panjenengan sampun keparing Idra Pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Duh Gusti Ayu. Sesembahanipun para kakung. Keparing sakmangke maringaken Pustaka Jamus yang jimat kelima sada dhateng ing abdipun Arjuna. Kula badhe nampi kanthi lega-legawaning manah kula. Malah sakmangke mboten namung Pustaka Jimas kelima sada. Nadyan paduka Gusti Ayu sakmangke keparenga. Kula dherekaken prapta wonten ing kasatyan Madukara.
kinarya pepasrek ning taman negaring Madukara inggih kasatria ing Madukara sareng kalian Sekar-Sekar ingkang sampun ambabararum ing mapan wonten ing kasatriyan Madukara Gusti Ayu. Raden persasat kadhi nyocok ing bodra lungit manah kula. Sareng kula tawi mangandika patuk Raden tumuli wonten raos mulung sabeting manah kula menawi pustaka James Lima Suta menika kula piyang wonten negari ing Mantaka. Kados mundira lampahipun para kawula negari ngamarta ing kecalan pustaka James menyang Jimat Lima Suta. Monggo Raden kula aturi nampi pusaka. Namung sampun ngantos namung pusaka kewala nadyan jiwaraga kula aturaken jeneng antika Raden. Doro. Iye. Sawangan gak lho kae. Ora nganti jam-jaman Pracanawati wis digandeng karo Adi Mulanang. Wah, edian tenan kok Janaka iki. Wah, apa ya kae? Sing marai kaya ngono arep njaluk aku. Wah. Arep aku ngopo? Ora tak aku ngopo-ngopo. Ora aleman iki wis tuwek. Kuwi ngopo ngono ngantemi wae ora. Kowe yo kalah karo Pracanawati, aku yo kalah kok dadak ece-ecenan. Aing saestu Raden panjenengan nampi kalian kula. Tak tampa aja kuwatir. Kula ajeng kan pundhen Amarta, nggo aku sing matur. Hei, le mlaku digleleng-glelenge kae. Wah, muga-muga putung boyoke. Lho. Kuwi dongamu kok elek iki, Wen. Wen. Wah, Janaka ora tau gelem leren. Sak penake dhewe. Werkudara. Piye? Mong kari piye carane goleki anakmu? Aku wis kandha karo kowe ra usah digoleki. Mong yen wancine bali, bocahe mesti bali dhewe. Yen niate apik muga diberkahi karo sing kuwasa. Yen gone minggat Gatotkaca mau niate elek. Wah, nadyan anakku modar ning paran tak nengke wae. Karo anak kok kaya ngono ya, Wen. Werkudara carane mulang karo anak pancen kaya mengkono. Kok ora, Bu? Nggih. Sawetawis ngaso wonten negari Ngawarta ya, ayo tak dherekake ya Werkudara. Wah, Kresna kanggo ayo tak dherekake. Gedagan iki gustimu kalah lho. Ayo aku ya weruh.
runtung-runtung rentengan karo Raden Janaka ora kok mrene ning mrana. Ngababahi pengasihan mongko pengasihane Raden Janaka kuwi kula ndak kira sing paling abot dhewe sak donya. Pancene ya ngono kok. Lah iya wis ora iso menang. Terus piye iki? Gandeng kowe karo aku diutus Sang Prabu Pracana Dewa. Supaya ngetutke Dewi Pracanawati, Dewi Pracanawati wis kepikut dening mungsuh. Malah mbok menawa saiki wis malih tinggal melu para Pandhawa. Apike matur Prabu Pracana Dewa. Lelakon sing dilakon ana ing jagat utawa negara Ngamarta iki diaturake marang Sinten Prabu Pracana Dewa. Ayo kok takutne kok. Sutunom ning basa waka usana maneka warna Pospitang Odyono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wapta Prabanyo kang sumirat
ing teja leliwaran lir lak sisiring adit om wimbo kekang damre mi tilping maruto maruto mando sataran mangambar kongas Mas Punomo Sidam sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Ayun Dade Gagat Penggalipun Kakang Resi Narado Ulun Biji Mangarsomo Monten Ngarsanipun Ngerayipun Jati Murti Kakang Resi Narado Awar kencang waru doyong Mbak Pong Buk Bolong Ngali Jede Sopo Singgawi Kalon Wendi Wanter sabdanipun Nadi Pramesti Bathara Guru ingkang kula tampi ing Raka Sidik Pangdaludal. Wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Bindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging saramon rasa karsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka Adi Pramesti miji dhateng pisuwanipun ing Raka Sidik Pangdaludal. Kawula nonton. Kakang Narado katuran karaharjan rawuh paduka Kakang Resi Narado wonten ing Bali Marti Kundha Manik diti kelenggan sak mangke Kakang tansah pinangan ing kawidhatane ring sami kula sawanipun ing Raka Sidik Pangdaludal namung kepareng ingkang Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjung ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra. Ah nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Sidik Pangdaludal. Ri kelenggan sak mangke menika di Indra. Bathara Indra. Atmaja ulun Bathara Indra prayoga nunggira ngadhep nggir Surawati. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra kulun. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka iwangati pulun semban kula. Iya Bathara Indra lun nampa akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pundi ingkang jimat paripin dayanane ngasantosan. Paring mangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula pulun semban kula. Prayogakno ngriyo ngadhep ngarsa ulun. Bathara Indra sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggih ngadhep ya nggih Yama Dipati. Kula nuwun pangapunten.
sampun boten kirang mrayogi piswanipun ingkang putra pun Bathara Yama Dipati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Iwangadi Pukulun. Yama Dipati ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun kebat kita tampani. Yama Dipati, kula pun dinggo jimat paribih. Dayanana ing kasantosan Pukulun. Kundur ngersanipun Kakang Narada, Kakang Resi. Mesthi kemawonan dadosaken kagiyat raos sing manahipun Kakang Narada. Dene dinten kelenggan sak mangke ulun piji mangarsa wonten ing Bali Martiyukunda. Kakang Narada. Dadosaken tandha pitaken salebeting manahipun ingkang rakung sidhi pangudal-udal. Mangka saking pitangan kula menika sanes dinten masewakan tumraping para Jawata, para widodara, widodari. Nanging paduka dipramesti Bathara Guru ngempalaken sanggyaning para sepuh, para Jawata wonten ing Bali Martiyukunda manik di menawi kepareng kawedhahe ngkathah tumuntun ngababarna nanging menawi wadi tumraping para putra Jawata, monggo kula dherekaken manjing salebeting kayiwangan pepanggihan catur netra kalawan ingkang raka ing sidhik pangudal-udal. Kakang Narada, menapa to sababipun dene kula wonten ambaya ngirawuh jengandika Kakang Resi? Mboten sanes kejawi namung badhe kula suwuni priksa Kakang Narada babakan kawontenan kayiwangan Suralaya ingkang sawetawis katingal jinem jenjem tuwe nayem nanging mboten dangu menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing kayiwangan satemah karya goreh rongaing para Jawata, para widodara, widodari. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Dalah. Rekencang warida yang mak-mak pong bubolo ngali cedi sapa sing gawe. Lha nun sewu. Menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panyobi tumrapipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Lirin kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Nggih, mesthinipun kula matur ing kados mekaten sebab jengandika dipramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para dewa. Sampun malih kok wujudipun titah sewantah. Nadyan kutu-kutu walang adoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Panjenengan saged priksa dhateng ngubah musi ing para titah. Nanging sebab menapa namung babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing kayawangan, adi pramesti Bathara Guru miji dhateng ing neraka ing sithik pangudal-udal. Nyuwun mangapunten Kakang. Kula badhe nyuwun mriksa ingkang kadhapuk dados kami tuwaning kayangan menika sinten ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Monggo kula menika nadyan dados nalindraning kayawangan kula mboten badhe langkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada ingkang sepisan dening ingkang angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang ambatang cangkriman menika. Ingkang mekaten Kakang, daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman hawa panas ing kados mekaten? Dalah. Nggih. Nggih, mboten dados menapa menawi mekaten pandangan paduka. Mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula nderek udu pirembagan wonten madyaning Bali Martiyukunda manik. Mugi dados ing kawuningan. Gara-gara itu manduk wonten ing kayangan mereka, mestinipun wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal. Dipun sababaken wujudipun lemah sangar kayu waing. Mereka giandadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Inggih. Angka kalih menawi wonten satunggiling Brahmana Tapa ingkang dayanipun saged sumundhul wonten ing awiyat. Mereka giandadosaken gara-gara ning kayiwangan. Angka tiga wonten satriya ingkang lereh kasatrianipun tumuntun Brahmana kados ingkang sampun lampah marambah makaping-kaping. Mereka ugi dados gara-gara ning kayiwangan. Inggih. Dene ingkang salajengipun inggih menika moganipun titah ingkang kepengin ngembari dhateng pangwaosing para Jawata. Menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayangan. Mila gara-gara ingkang manduk wonten ing kayangan menika saged dipun petang pinten-pinten perkawis. Menawi mekaten kula badhe nyuwun mriksa gara-gara titik lenggan sak mangke menika saking dayanipun menapa Kakang Resi Narada. Kula nuwun sewu. Menawi kula wawas tuwin kula tingali saking Permono Jati anggen kula mawas dhateng kawontenanipun jagat sawigung. Nuwun sewu lho, Di. Menika wonten satunggiling titah ing alam pah tapa.
mong langgenipun lampah topo menika mboten baen-baen. Inggih menika topo mangambang wonten ing segara anakan saklengkeing gunung Himawat. Ing lampah topo menika mboten sare kejawi namung wayah paduka pun Arjuna. Anggenipun lampah topo ngabang wonten tengahing samudra. Menika ingin datosaken gara-garaning kayiwangan. Mila dinten samangke menawi lepat aturipun ngeroko kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nanging menawi pambatangipun ing ngeroko menika leres. Iki mbok menawi ngendhalarita gara-gara ingkang sumundhul wonten ing awiyat menika mboten sanes kejawi namung tingkah lampahipun wayah jengandika pun Janaka di Hendra ingkang puswita. Kasiring samirana mrih sekar katung ku ngas kandanyo maweh raras renaning driya Mastunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rudo. Menapi? Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika jumbuh kalian paningalipun ingkang raying Suralaya. Kakang Rudo, apan kepara saestu bilih Janaka nindakaken tapa mangambang wonten tengahing samudra. Kakang Resi Narada, ah ingkang dados tandha pitaken salebeting manahipun ing neraka ing sithik banget dalu-dalu. Monggo Janaka menika mboten nate nglampahi tapa menawi wonten kanugrahan ing badhe tumedhak wonten ing jagat. Janaka mboten badhe nglampahi semedi. Menawi mboten wonten kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun turunaken dening para Jawata tumanduk dhateng titahipun. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Kakang Rudo badhe paring dawuh menapa? Menapa to sababipun dening Janaka alampah tapa ngambang wonten tengahing samudra? Ingkang dipun jangka menapa? Ingkang dipun gayuh menapa di? Kakang Resi, dinten sak mangke kula menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih minastan wahyu purbaning rek. Mbok menawi Janaka anggenipun alampah tapa menika jumbuh kalian menapa ing sampun kula dawuhaken lumantar wisik ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Arjuna tumunten piyambakipun alampah tapa wonten tengahing samudra. Kakang Resi Narada, ah dalah. Mbok menawi inggih leres pangandika paduka Arjuna anggenipun lampah topo menika krana anggenipun kepengin kedunungan wahyu jumbuh kanan pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rudo kasinggihan, nah nun sewu di inggih badhe dangu menapa kakang? Wahyu purbaning rat menika kula nyuwun mangapunten, kula kok dereng ngertos lan kula dereng mangertos menapa kula sedyanipun lan kekiyatanipun menapa tumrap wahyu menika kala wau. Lah kok ngantos Janaka nglampah topo ngambang wonten tengahing samudra menika? Kakang Rudo tasih kemutan. Du ingkang rayi matedhaken wahyu ingkang winastan purba sejati menika wonten sekawan warni. Inggih menika cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat lan juwananing rat. Cahyaning rat wahyu ning nalindra, wimbaning rat babuning ratu, reksakaning rat wahyu patih, juwananing rat menika wahyu wadat. Inggih nalika semanten tumedhak wonten ing astana Gadamadana lan peranganipun titah sampun cinadhang nampi wahyu urban
utawi purba sejati menika Kakang Narada. Ha nggih, lajeng. Lajeng tumuntun wonten jangkepipun sinten ingkang sampun saged anampi wahyu cahyaning rat piranganing wahyu purba sejati menika saged jangkep anggenipun badhe matedhakaken nalindra wonten ing nusa Jawi. Menawi titah menika saged kedulungan wahyu purbaningrat ing minangka dados jangkeping wahyu cahyaningrat Kakang Narada. Alah dalah iki iki. Dados purbaningrat menika minangka dados wahyu jangkeping wahyu kanalindran ugi wahyu winastan wahyu pitataning jalma. Wahyu unusaning titah, wahyu mustikaning titah ing gumelar wonten ing jagat utawi sinebut wahyu lelananging jagat Kakang Narada. Wahyu lelananging jagat kasinggihan mekaten. Lajeng kula badhe nyuwun pirsa. Nalika semanten Adipati Bathara Guru matedhaken wahyu purba sejati wonten ing astana Gadamadana menika. Lha nyuwun sewu lho nggih. Radi dangu anggen kula ngemot-emot jernyatanipun kula menika sampun keladuk yuswa. Mila kula nyuwun dawuh ingkang nampi wahyu cahyaning rat nalika semanten sinten? Duk nalika semanten ingkang nampi wahyu cahyaning rat menika wayah kula pun permadi. Undene wimbaning rat tinampi dening pun Wara Sembadra, reksakaning rat tinampi dening pun Alindra Ndarawati, wahyu wadat tinampi dening Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Mila mbok menawi menapa ing dipun tindakan pun Arjuna menika anggayu jangkeping wahyu cahyaning rat sumados sakmangke kedunungan wahyu lelananging jagat ugi sinebut wahyu purbaning rat Kakang Narada. Dalah nggih nggih. Lajeng sakmangke kados pundi? Miturut pemanggipun Adi Pramesti Bathara Guru babagan Arjuna anggenipun alampah tapa menika kala wau. Menapa Janaka badhe nampi cobi? Menapa Arjuna tumuntun badhe kaparingan wahyu purbaningrat? Menapa Arjuna sakmangke kedadipun timbang-timbang rumiyin pantes lan botenipun minampi wahyu wujuding wahyu purbaningrat? Kakang Narada, gandeng Arjuna sampun nampi wahyu cataringrat wonten pun dimalih lampahing wahyu purbaningrat kejawi amung tinampi dening wayah kula pun Arjuna anggenipun sampun tinumbas kanthi alampah tapa brata wonten tengahing samudra ing mekaten Kakang Narada mugi Kakang Resi dados paseksen sakmangke kula badhe matedhaken wahyu purbaningrat supados amomong jagatipun Arjuna kinarya jangkeping wahyu cakaningrat Kakang Resi Narada. Mengaten di iki kasinggihan Kakang Resi Kanika Putra. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra rakin awang sesangga. Nalindra mekmarwa sing sang katrikumulung katrikumulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawe ogelari rawang wang Dijaning Bali Marju Kundo Manik nalika semanten tintrim sanggyaning para Jawata para Hapsara para Hapsari Widodara Widodari ing samya mangarsa mangersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semanten lenggahi kanyut nunggu wardu kanyut ujare waganten wardu jar wangeca nginango durung abang ido durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba samya alok yen tono piranganing Jawata ingkang wantun minggah madaning Bali Marju Kundo Manik tanah sanes kejawi namung Dewaning panggudha pangrencana Jawata ing dandang manguri wang pikulun pandya Bathari Durga. Winerpepeh nerpepeh pindha sata metangan karya kaget Sang Hyang Jatimurti mangro ing umbyaing para widodara widodari kanca piyak wene dalan ana daya ana daya ana daya. Yeah.
mendak alon toto trap silaniro. Ngacoma kena stari rokale stani rokale pisan yang nganti koma gawe obrondo yang nganti koma gawe obrondo Mas Tumomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro. Kenapa ini? Mboten ngandika nyono-nyono menika kadidine wonten sowanipun Pandya Bathari Durga ingkang abiyantur ing ngarsanipun ingkang rayi kakang. Ah, dalah yaene kok kelitian iki ngapa Durga iki? Inggih kakang. Di tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun Durga sowan? Menawi wonten wigatos ingkang badhe aturaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumunten ngatimbalana di kasinggihan kakang Resi. Mugi kasih kecakno anggen jengan di kolenggah. Ainge ingge sampun beten kirang prayogi. Durga permoni. Podokanir harjo sakraptaniro Pandya Bathari Durga. Nuwun amek masang Kalimantan bet. Tine pino ingilo duni dumawain tawang tawang bukulun. Tine panoin tulak manu keparang kulo ngatur akan sembah. Semoga peng pengabek di kulo kunjo sanda pepoto paduko iwangati bukulun. Yoyo Durga lentompo. Akaryo bumbung tiasulun, ora liwat pangestulun tanpa nono. Kula pun ninggo jimat paripenda yang nono ingka santosan. Prayoga nunggun di tong adep, nun ingge. Sampun boten kirang prayogi, biswani pun ingapti pun Pandya Bathari Durga kukulun. Nah, Durga kok darajo sakprapto kita? Iwang pikulo narodo wilujeng bekti kula kunjo kukulun. Ya, ya ulun tompo. Akaryo bumbung tiasulun, ora liwat pangestulun tanpa nono. Eneng apa, kowe kok sowan? Monggo tanpa tinimbalan ya bener kita kuwi jangkeping para dewa. Nanging papan kita kuwi ana ing jagat. Mula yen to sowan kuwi nganggo badan sukma, aja kanthi badan wadhag. Mundhak akarya gara-gara ing tumanduk wonten ing kayangan. Inggih pukulun kesesa lampah kula. Tumuli kula mboten kemutan menawi kula sowan kersanipun sangat di pukulun Bathara Guru kanthi kedah mawi badan sukma. Ah, ora dadi ngapa, apan wis kebacut. Tumuli matur apa wigatine? Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Moro gage matur ingkang prasaja Bathari Durga. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Ingkang sepisan, sowan kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk dening dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun. Apa to sababe dene kita matur ingkang kaya mengkono? Inggih. Krana pangraos kula sampun mboten saged kula menika kula wentah dhateng putra paduka. Kula sampun mboten saged mituruti menawi dados pamutahipun putra paduka pun Dewasrani. Dewasrani Atmaja ulun darbi panjaluk kasinggihan mekaten darbi panjaluk apa permoni. Mugi andadosna ing kawuningan mukulun. Tigang dinten kepengker Dewasrani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Wontene sareng kula dang menapa sababipun dene Dewasrani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Piyambakipun menika kepengin motah. Piyambakipun menika kepengin keturutan menika dados panjangkanipun. Apa panjangkaning Dewasrani Durga? Mboten sanes
piyambakipun menika kepengin dados lelaranging jagat lan curing bawana. Dados pitataning jalma. Duh pukulun, pukulun. Mangka ing dipun sambati paduka Hyang Adi pukulun. Aturipun Dewasrani Gandeng Dewasrani menika inggih menika putra paduka, mila Dewasrani menika pantes minangka dados lelaranging jagat, minangka dados pitataning jalma. Mila sawanipun ingkang dipun manggih badhe Durawana sang paduka Hyang Adi pukulun menika mboten sanes samangke pukulun wonten sukane lan ing penggalih paduka Hyang Adi pukulun. Maring ana tandha sarana paduka maringaken kanugrahan ing winastan Wahyu Purban ing rat menika supados dipun tamidi ning anak kula pun Dewasrani samangke Dewasrani saged madeg minangka dados lelananging jagat lan curing bawana pukulun. Gagat risang kapirangu Renangkala kinembet kembet dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu kering. Mas tu nomo sidam sekaring bawana langgeng kakang roto menapi kados pundi kakang wonten aturipun durga ingkang kados mekaten. Dalah dalah larak tenan to. Kula menika sampun apal pendak-pendak durga sowan tumunten aturipun ingkang sepisan menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mesthi kemawon durga menika namung badhe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah inggih to. Paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun netepaken bilih Wahyu Purbaningrat menika badhe katampi dening wayah kula pun Janaka. Nanging sareng wonten sowanipun Durga, lah kok malah sakmenika badhe damel perkara malih wonten ing Kayiwangan Suralaya. Samangke Adi Guru kedah jejeg adhekipun. Sampun ngantos dengan Adi Guru menika gampil miyar dhateng kawontenan. Inggih kula pitados Durga menika nuwun sewu rumiyin garwa panjenengan. Ning sakmenika lak sampun mboten dados garwa panjenengan sampun dipun sitraken wonten ing jagat. Panjenengan sampun ngantos gampil dahar dhateng aturipun Pandya Betari Durga. Mangke mindhak kayangan menika dados peteng awit saking pangartinipun Adi Guru ingkang nuruti dhateng pamutahipun Betari Durga lho Di. Kakang Rodo, punapi? Menapa ing sampun maduka dawaken minangka dados panglimbang raos sing manah kula Kakang. Ha iki paringipun. Durga, kula wonten maring adhahu. Moro gage ngertiyo lamun para patan agung datuloyo oning bali martiyo kundo manik sayekti ngerembuk perkara tumurun ing Wahyu Purbaningrat nanging ngertiyo lamun wis dadi keparenging ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Jatimurti lamun ulun wis milih sawijining titah ingkang bakal nampa Wahyu Purbaningrat ingkang kapacak minangka dadi lelaranging jagat. Wondene titah ingkang wis bakal tak pacak menika dadi lelaranging jagat tanono liya kejaba amung Janaka ingkang nglaku tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula kang sanga kuwi Pandya Betari Durga dina samengko yen to Dewasrani bakal njaluk Wahyu Purbaningrat marang panjenengan ulun ulun boya bisa maringake. Paripaksa ulun boya bisa mituruti apa kang dadi keparenge Dewasrani. Sabab usulun tetepake yen to dina samengko Janaka ingkang bakal nampa Wahyu Purbaningrat Bathari Durga. Sembah nuwun pangapikulan dene paduka sampun paring dawuh mekaten nadyan pangandika paduka menika sekedhik bebasanipun namung kados dene bojo lunget ingkang nyacah dhateng raos kula. Matur sembah nuwun mboten dados menapa malih paduka menika badhe marekan wayu menika dhateng pun Arjuna. Monggo menika pangwaos paduka. Nanging samangke saged kula tetepaken jebul panjenengan menika anggenipun peputra Dewasrani menika mboten tanggel jawab. Dewasaning Dewasrani menika panjenengan biyo aken dhateng kula panjenengan momong ya ora menehi kaya ya ora kula pentah ya ora. Bareng saniki putrane wis gedhe ming pengen njaluk dadi lelaranging jagate panjenengan ora iso minangkani. Tobat, tobat sakit malah kula pukulun.
ora ana gunane Durga deg-deg wong ning kayangan nyuwunaken Wayu dhateng Paduka yang adi kula mboten menapa menapa mboten menapa menapa menawi Wayu badhe kaparingaken dhateng Janaka kula nyuwun pamit dewa sari badhe kula pejahi dinten menika pun. Pandhita kang kinaro wangsit Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone omong miyang kali ingkang gumbeksi biperuluke ngungkuli langit Durga sepiro keluputanku diagung pangak somo pandya petari Durga ulun ketrucut ngone paring dawa kelawan jeneng kita obat sakit mana kulopu kulun mboten nginten babar pisan penjenengan menika nuwun sewu lho ing atasipun alindraning para jawata lah kok nyibaratipun penjenengan iken purun tumindak ning ora gelem tanggung jawabe barang kula wis anak-anak gedhe penjenengan mau ngakoni tok ning ragati blas ora napa sing dijaluk karo anake ya ora tau dituruti kula nuwun sewu kula menika kirang menapa lho kula menika kirang menapa kula dipun setraken montre dandang mangore nggawa bocah jenenge Dewasrani tak gula wentah panjenengan tilik ya ora ah tobat apa ha iki di Adi Pramesti Bathara Guru wonten dawuh kakang kedah tatak tangguh-tanggon lho di menawi panjenengan menika mangke lajeng kalimpun dhateng aturipun Pandya Bathari Durga menika mangke mboten badhe saiki dadosanipun. Menapa inggih badhe kasembatan ing atasipun panjenengan menika dewaning para dewa kok mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sentre. Menika mangke mboten prayogi di, mboten prayogi. Tobat, sampun ngantos mirengaken kodhok ingkang kongkang-kongkang kula. Lah trundulo iki. Dewae padhake kodhok. Durga, kula wonten maring dawuh. Dewasrani aja mbok pateni. Dewasrani aja mbok pateni Pandya Bathari Durga. Dewasrani anak ulun iku atmaja ulun. Sampun ngajengipun timane bocah, gayo apa-apa ora tau keturutan. Bocah gayo apa-apa ora tau keturutan menika misaken gesangipun pukulan mila lajeng badhe kula pejahi kemawon. Babar pisan mboten ngraosaken menapa-menapa. Durga ulun dawuh kelawan jeneng kita dina samengko apa ingkang wis ulun dawuhake bakal maringake wahyu marang Janaka ulun jabel Bathari Durga wahyu purbaningrat bakal ulun paringake kelawan atmaja ulun Dewasrani Bathari Durga batobat menika saestu iya Bathari Durga batobat pukulane aturaken panuwun. Kencong waru doyong pak pong bubolon kali jodhe sapa sing gawe lah rak tenan to nuwun sewu lho di panjenengan menika dados dewaning para dewa nembe seklimah panjenengan menika paring pangandikan mongko dereng dangu kakang rada wayu badhe kula paringaken dhateng wayah ulun Janaka mergi sampun tinumbas sarana tapa brata lah menika pripun. Alah panjenengan menika ora tatak tanggo-tanggon menika tangisi bojoe kan jeruk gelewar keblate panjenengan boten tetek menika tegesipun boten sae lho di para jawata para putra sampun mijangetaken sedaya Janaka badhe nampu wahyu purbaningrat ning bareng ditangisi Durga panjenengan tumunten paring dawuh sabda ulun jabel
Purbaningrat ulun paringake kelawan si Dewa Srani. Alah, waduh menika mboten sae kedadosanipun. Wonten pundi durungipun sabda Brahmana Raja? Sabda Brahmana pangandikaning ratu Rakna Wolawali kaya Wikresna tumameng drancang sita panjenengan menika dados diwaning para dewa. Nek dewane we mencla-mencle kaya ngoten dae ba polahi para titahe cobi kula nyuwun pirsa. Lah trimaring dawuh. Tur malih panjenengan menika kedah menggalih. Wong kedunungan wahyu menika ora gampang. Wong gayuh wahyu menika mboten gampang merga wong menika kedah nglakoni tapa brata. Menika mboten syarat ingkang kedah dipun lampahi. Nanging wonten tiyang gesang wonten ing alam padang menika bak ing kautaman mboten ate tumindak ingkang nalisir saking anggrang-gring. Kautaman tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Titah menika pantes pikantuk wahyu. Mongko Janaka nika kejaba budi pekertine apik, tapa bratane ya becik. Lah menika sampun pas dados titah ingkang kedunungan wahyu. Ora kok mergo dumeh putra dewa kok anggere wahyu dinehke putra dewa, anggere wahyu dinehke putra dewa, wah rusak jagate. Mboten sakepenake grewe kados mekaten menika, Di. Dewa Srani menika putra panjenengan, ning rak ya kudu mudidaya. Sing jeneng anak menika aja gampang sumindhi marang panguwasaning wong tuwa, ning kudu nglungguh ya apa bebek. Tegesipun menika enak. Mentas awake dhewek, ngaten? Kejawi eca nggih ketah mentas awake dhewek. Mekaten Kakang, nggih. Dadi aja gampang sumindhi marang panguwasaning para dewa, dumeh bapakne dewa kok apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu kelakon. Dungkule atas wae ya. Menika mboten prayogi, di menika mboten prayogi. Kula ngapunten kagem panjenengan lho. Sampun ngantos banger bacin asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos panjenengan menika tumunten asor derajatipun awit pangandika paduka ingkang kirang petang menika kula wau. Kakang, kula wonten dawuh. Ingkang dados diwaning dewa menika kula napa panjenengan? Anggen panjenengan. Ingkang gadahi pangwaos wetah wonten ing Suralaya menika sinten? Adi Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang menang jenangi bur dateng titah sak jagat. Kula ingkang menang jenangi bur dateng kawontenanipun para dewa, sinten ingkang boten matuk, sinten ingkang boten gathuk, tuwin boten rajung, miwah condong menawi dados aturipun Bathara Guru dinten sak mangke monggo. Tasih betah wonten ing kayiwangan kula akoni minangka dados dewa. Nanging menawi boten sampun betah lenggah wonten ing kayiwangan paripaksa langkung sae panjenengan mandhap wonten ing jagat dados titah sewantah Kakang Rada. Weh! Wah, Dewa Bathara. Nuwun sewu lho, Di. Kula menika kejeblukan mercon wae ora kaget. Ning lha kok pengendika Pramesti Adi Pramesti Bathara Guru kados pengaten menika dadosaken jula manah kula. Menawi tasih nderek dateng kula, kula akeni dados dewa. Ning nek wis ora gelem sarujuk karo penemune Adi Bathara Guru, kenging mandhap wonten ing jagat dados titah swantah mboten dados dewa. Inggih, inggih. Kula cepengi pengendika panjenengan. Kakang Nurada badhe menapa? Ngaturaken kadewatan kula. Tegesipun menapa? Tegesipun pangkat dewa kula antaraken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika kethu badhe kula lerehaken, sampir badhe kula lerehaken, busana badhe kula lerehaken, sepatu badhe kula aturaken. Kula sampun mboten badhe dados dewa mboten menapa-menapa. Kakang Rodo badhe dhateng pundi? Dhateng jagat. Badhe kula ubal-ubal eleke Bathara Guru ening jagat. Nek ana wong takon napa to sebabe Bathara Rodo kok dadi titah swantah? Ah, ajeng kula terangke tirik-tirik mboten nonton sing kliwatan. Ajengipun mboten napa-napa. Bathara Guru menika dewa, Bathara Guru menika nalendraning para dewa. Kuka baku kekuatane lho. Mboten wonten ingkang nandingi. Ning nuwun sewu panjenengan menika kawon karo gebyaring wentis kuning. Tegesipun menapa Kakang? Ah nggih. Godha wonten jagat menika werni tiga, derajat pangkat bondo donya wentis kuning. Wong sing kedunungan derajat pangkat mongko ora iso sarta mboten kuat kedunungan derajat pangkat mesti malik tingale. Pun menika mangtiteni. Wong kedunungan bondo donya sing sak kalangkung akeh nek ora kuat mentale mesti malik paningale. Suwi-suwiah karo wong ora duwe. Mangtiteni. Godha sing kaping telune niku sing entek-entekke omah, entek-entekke sawah.
Nopo kakang kebiaring mentis kuning. Hah, dewa kok isih kerut kaya ngono iki pripun? Nek panjenengan menika titah lumrah, panjenengan nyawang kebiaring mentis kuning menika tasih. Ah, lurah ati panjenengan menika pantes. Lah panjenengan menika dewae. Ming dipameri Betari Durga. Ah, lah kok njur bubar kabeh pernataning kadewatan. Menika dos pundi? Wah, mboten sae lho, Di, mboten sae. Menika namung kanikmatan sesaat. Kakang Rodo menika basa pundi? Betawi. Kula mboten damang. Ah, panjenengan kurang gaul. Dewa ming ning kayangan terus ora gelem sapa mrana-mrana. Menawi